Jare pangkatmu dhuwur. Jare pangkatmu ki sak ngisor ing Nalendra. Ning kena apa kowe malah ngobok-obok negara Ngamarta? Kena apa malah ngobok-obok katentremaning para kawula? Menungsa model apa kaya? Bangsat. Aku njaluk ngapun to. Aku salah. Ngapa kowe dijine ngono kowe? Aku didonke. Penyakit to. Iki aku lagi dadi pimpinan. Nek aku muni Gatot kanca sengkuni potol sirahe dipotol tenan. Aja ya mboten aja. Gatot kanca aja ya nger aja. Aku wis kapok tenan Gatot kanca Bagong. Aku wis kapok tenan. Ndara Antasena. Piye, Gong? Gawake semen sak ember. Bagong aja aja. Aja tenan. Aja ya are tak cor. Wen modar ora. Manusa kaya ngene nek digawe urip ngombro-ombro. Saiki kapok. Sesuk wis dibaleni meneh tumindake. Saiki kapok iso dibaleni meneh tumindake. Penyakit ku. Donya iki ana sengkuni genep loro bubrah jagat iki tak omong. Siji wae wis ngorak-arik apa-apa. Katentreman mbok ora arek, tak omong. Katentreman mbok ora arek. Wong tentrem mbok gawe rusak. Wong-wong mbok gawe padu, agama mbok ora arek. Kowe iso nang mati arep ketemu karo sama ini. Hah? Iya. Aku njaluk ngapura. Sida ora semene. Sida, aduh Bagong. Aja-aja. Wedira semen tok wae. Rasake ibata. Wis men. Atos. Siji enam. Siji. Aduh, siji. Draw jengkolmu melancar. Pandake bal-balan ora. Siji kok draw ora. Mulai. Weruh raimu aja takon tak asap botol tenan kowe iki. Al-Fatihah pucuk Kisena Nugroho. Tan samar pamaring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen teleng ing kalbu pambukaning parana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena Sumo suping rasa jati. Perenjake padha ganter-ganter pitike jago padha tarung. Semar pun ngertos. Nek badhe enten priyayi sing rawuh enten Karang Kadempel wilujeng Ndara. Iya. Kakang Semar slamet tekaku. Aku ngaturake pamujiku katur. Kula tampi dawah sami-sami. Ndara Sedewa Kak Truk. Bekti kula nggih, Den? Iya, nula gareng tak tampa. Bekti kula Ndara. Iya, Petro tak tampa. Ndara Sedewa bekti kula kunjuk. Iya, Bagong tak tampa. Janur Gunung Kardingaren. Adat ingkang sampun sing rawuh mriki niku Ndara Janaka. Ning niki kok ora kaya adat sabene. Enten apa, Gus? Napa pancen saking pikajenganipun Ndara Sedewa piyambak? Napa diutus Ndara-ndara kula Pandhawa? Kakang Semar, ngerti yo. Yen to sowan kersane Kakang Riyantaka iki, sayekti pancen darbe sedya. Dene sedyaku mau ora beda lawan sedyaning para Pandhawa. Utamaning Kakang Mas Jodipati lawan aku Bendara Musdewa. Sedya napa? Gadahi sedya napa Ndara nek dipun parengaken kula tak nyuwun dawuh. Kakang Semar prisa dhewe. Yen to negara Ngamarta saiki dadi negara ingkang gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja. Undhak ing praja Ngamarta nganti ora kaya-kaya tanpa beda sarta beda kelawan negara-negara liyane. Ya merga saka sengkut gumregut ing para kawula ing padha tememen mbangun praja. Satemah mujudake wujuding negara ingkang adil makmur warata tyas bagya mulya. Dadi rasaning para Nalendra manca negara akeh ingkang padha rawuh
kepengen iki priksa kaendhane Raja Ngamarta lan uga sambung memitan kalan para Pandhawa. Ah. Niku kula melu seneng, melu bombong mergo kula niku klebu kawula negara Ngamarta. Nek uripe para kawula sami imat sinamatan daya dinayan sesarengan ngangkat karyaning praja niku kula nderek seneng. Kula melu bungah. Lah terus sambung rapete kelawan Semar, Kakang Semar, ngerti yo? Lamun dina samengko ana penggaliane Kakang Mas Jodipati Kang Jumbo kelawan ranta maning atiku. Saya kaya ngapa elok ing Praja Ngamarta, saya kaya ngapa endah ing Praja Ngamarta, lan kaya ngapa sentosaning Praja Ngamarta lamun to. Kawulane Ngamarta mono dudu kawula ingkang bodho tegese kawula ingkang kanggonan ngelmu. Mongko wong gayuh ngelmu mono kudu ana pawiyatan ana sewijining guru lan mahaguru ingkang paring ngelmu kelawan siswane. Lah, mula Kakang Mas Jodipati kelawan aku duwe penemu kaya ngapa? Becike lan apike lamun negara Ngamarta kuwi akeh pawiyatan ingkang tukul marang praja Ngamarta klebu ning leladan Karang Kadempel kene. Mula Kang Soko kuwi Kakang sewanko ning Karang Kadempel iki sayekti mung diutus dening Kanjeng Kakang Prabu Darma Kusuma kinan nyuwun pangandikaning Kakang Semar munggo babakan perkara ing ndak aturake mau Kakang Semar cunduk apa ora. Eh. Lah mboten sah ditari nek kula niku seneng. Wong sing jeneng pawiyatan niku papan kanggo ngudi ngelmi gayuh kawruh niku pancen wigati. Mergo wong sing ora kedunungan ngelmu niku gampang diobat-abitake dateng swasana. Dinggo dolanan wong sing kurang tanggung jawab, wekasan ora duweni jati diri. Nek wis ora duweni jati diri, ora iso ngendhaleni diri mergo suwung mboten gadhahi ilmu. Ning nek gadhahi ilmu, wong niku mesti duwe jati diri lan iso ngendhaleni diri. Sranane negara niku ora kisruh nek kawulane iso ngendhaleni diri. Sranane negara niku ora kisruh nek kawulane iso ngendhaleni diri. Lah isane ngendhaleni diri niku nek pun kadunungan jati diri. Isane duweni jati diri nek niki pikirane dienggo ngulir budi. Pikirane iso ngulir budi mergo kanggonan ngelmu niku tumrap kula. Mengkono Kakang Semar nggih. Dadi napa sing dijongko dening Ndara Werkudara sampeyan lan Ndara-ndara kula Pandhawa niku kula sujuk, kula mathuk. Lah terus kula kan pripun Kakang Semar? Dawing Kakang Mas Jodipati Kakang Semar tinuding supaya Kakang Semar ingkang milih sapa ingkang menika dadi pandhega wewangunan ing pawiyatan ana ing negara Ngamarta utamane ana ing Karang Kadempel kene Kakang Nyantaka. Semare kadan prayatna samure resik balik om titiyoni gandayane Trisanya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sakti. Eh, pun candak. Loh, wis kecekel sampun. Wah, bapak yang wis ndumuk uncung. Apa-apa kok langsung cek ya, Tru? Heeh. Padha aku wis ndumuk wudel. Apa wae langsung ke... aku nek ndumuk bokong. Ih, kowe. Pak Tonyo lho, Tru. Aku ket mau iki lagi entuk guyu iki. Kowe tak seneni ora. Mangkelake bingung aku wisan. Sopo Kakang Semar? Eh, nek kula nyebut sampean mesti ora percaya ning wonge tanggung jawab. Nadyan grusa-grusu, nadyan sok sembrono, ning kula wis srawung mataun-taun. Wonge mesti tanggung jawab. Wonge mesti wani notohake lahir lan batin nggone mbangun pawiyatan wonten negari Ngamarta. Lah iya, sapa kak? Ah, anak kula Bagong Ndara. Lho. Lho kok sik to? Anakmu Nala Gareng aku luwih percaya. Yen Nala Gareng ora iso Petruk aku luwih percaya jan kayomba tangane dawa.
Lah kok dadi sing mbok pilih malah Bagong. Nek sampean percaya kali kula nggih niku pamilih kula. Gareng niku pancen wonge pinter, cukat, cakut, trampil, trengginas. Ning nyolongan. Oh, bareng. Heeh. Ayo pi, ayo keseneng aku ya, Cuk. Senengan kok nyolong ora. Kaya nek perlu apa-apa kaya iki tekku apa ya? Ngono kuwi ya. Mangka udune tetep tak aku ayo. Sak nekat kaya aku ki. Wetrok niku jangkae ombo. Tangane dawa ning jelehan. Mengke nek nganti pawiyatan ora dadi mergo Petruk wis jeleh. Lah niku sing kula ditempuhke. Ning nek Bagong niku pancen wonge grusa-grusu, wonge sembrono. Ning nuwun sewu, kula kongkonan Bagong niku ora tau mingkuh. Mesti kasembadan, mesti kelakon, ora ketang kula jangkani wektu telung dina kudu dadi dadine telung taun. Ning mesti wonten nyatane. Ngono Kakang, nggih. Lah mara coba Bagong aturana timbalana supaya tak tantinge gelem apa ora. Bagong. Bagong. Wah, lar dadi truk. Nek mbebuang ki ra nang kene. Wong dheke sing nyuwara kok ngarani aku lho. Bagong. Piye, Mir? Mrene yo. Daramu nimbali. Gunjang kancing langit kelap-lapaton. Lirikin sanging risang mawe gandrung ing Bagong, non kowe dipilih karo bapakmu, kowe mau wis midhangetake pengendikaku apa ora? Nggih. Perkara ajeng bangun toilet to. Hus. Pawiyatan. Nggih. Pawiyatan ki apa, Gong? Hah? Pawiyatan ki apa? Wadah pari. Wih, kaya ngono kok arep dadi ki piye? Pawiyatan ki sekolahan. Sekolah? Nek kurang? Ronggola? Wau, wes kowe nek konangan walu ya malah isen kowe. Ya. Kok ngono kok? Nggih, pawiyatan terus. Kowe dituding dening bapakmu kon tanggung jawab perkara iki. Salah sawi jeneng Karang Kadempel tinuding dening Kanjeng Kakang Prabu Darmakusuma kudu ana pawiyatan kanggo mintrake kawula sak Karang Kadempel. Lah, mula Kang Saka kuwi kowe ingkang tinuding tanggung jawab dadi lan orane pawiyatan Karang Kadempel iki mengko Bagong. Weh lah. Saguwana tole aku percaya karo kowe. Nggih. Ning kula nyuwun ampun kula dhewe. Lah terus kula nyuwun kekuatan saka Praja Ngamarta. Yen kowe njaluk kekuatan ayo metu dhewe saka padukan kene Bagong. Nggih. Njuk pamit ya Pak. Sing ati-ati Bagong. Wah. Tantangnya terus yo. Kun sing langit kelap-kelap katon lirgin canging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik Setyaki wonten timbalan ka mas Gatut Kaca wonten timbalan paman Antarja piye balik ombeng ing dadi ngendikaning Kanjeng Kakang Prabu Puntadewa dina samengko bakal kasembadan kejaba bakal winangunake ing pawiyatan ing mapanon negara Ngamarta uga tinuding yen to Karang Kadempel bakal uga dibangun pawiyatan. Kinarya mintrake para kawula supaya ngangsu kawruh bakal babakan ngelmu ing migunane tumraping urip. Dri. Lajeng barengipun wis tinuding wong kang tanggung jawab dumadine ing pawiyatan negara Ngamarta ing mapan ana ing Karang Kadempel.
ya kuwi Bagong. Lho. Bagong. Bagong paman. Cik telek mburi kuwi wae. Kaya sampe lu kaya ora percaya karo aku. Sapa Bagong sing mburi dhewe kae mengisro kae engko. Ora percaya karo apa jenenge iki? Apa sing tak rancang terus mengisro kae. Nek kae sing isro kula ora wani Antasena. Piye? Kowe aja nganti pisan-pisan nyentulani Bagong ya. Wah, aku kok saya kaya ora percaya to, Lek. Bagong kok iso iki sing dawuh dudu aku ning saka pengedikane Kakang Semar. Apa kowe arep maido karo ngedikane Kakang Nayantaka? Oh, sing dawuh kakekne Semar. Iya. Ya wis manut. Ning nek kira-kira Lek ngereh aku banget-banget ya. Takjak gelut. Wah, wis cilaka iki. Duwe petugas kaya ngono kae ngrekoso. Wani ro pimpinan. Aja pisan-pisan nyentulani Bagong. Wis ngono wae. Tak tinggal. Bagong, Nun. Golek papan sing becik, sing apik, sing wangun. Nang kono mengko bakal diwangun wujuding pawiyatan. Ngestakaken dawuh. Iki tak wenehi wong-wong sing toso lan batine. Nggone mbantu lawan kowe Bagong. Sendika, ning do manut kali kula. Manut karo kowe ora manut kowe. Matur karo aku, nggih, ngestake dawuh. Sigra bala kang tumingal perang campur samya medali. Apa Bagong? Pimpinane tetep duduk di bawah. Ah, rais mulai kurang ajar to. Iki Mak Jrik Setyaki, iki Nayaka Ndarawati, Kakang Garkaca iki Ratu Pringgondani, aku ki ya ala-ala kaya ngapa satriya kok njur. Aku kok linggungi sor kabeh karepe piye? Sing dipilih sebagai pengarep pembangunan pawiyatan. Dadi ora kena ana sing ngungkuli kekuasaanku. Nek ora manut karo aku nek nganti pawiyatan ora dadi, Semar nesu karo aku. Piye? Lah terus karemu? Tetep kaya aku sebagai pengarep tetep kaya adat sabene. Basa melipis karo aku. Edan, edan. Wah, jan trun dulu tenan. Ming dadi pengarep pisan bangun pawiyatane kok glelenge ora jamak. Wani, wani, sok setu rata bayar. Iki hitungane seminggu. Wis aku sing kuasa pokoke. Anggere setu tanda tangan ya. Yo Bagong, aku gelem. Lungguh ngisor ning aja basa, nek basa aku isin. Ya wis ora apa-apa. Ha iki ngene Setyaki. Waduh. Raden Setyaki Ndara Setyaki. Orang kule Ndara nek wis rampung pawiyatane aku wis mudhun dadi rakyat biasa. Ha iki aku lagi dadi pimpinan. Ya wis sakaremu. Ha. Papan sing arep dinggoni ya kuwi kae sak jabane Karang Kadempel kae ana lahan. Sing subur sing apik. Tur wis diidini karo Ndara Puntadewa lan karo Bapak Semar. Ayo padha diwiti sengkut gumregut gotong royong. Manunggal dadi siji, nek gotong royong kabeh manut ora ndek peraturan dhewe-dhewe, ora ndek ide dhewe-dhewe, manut karo aku sing ngrancang kahanan iki mesti ora ketak ora suwe bakal kelakon penjangkane. Yo Bagong aku manut. Ndara Gatotkaca. Gatotkaca. Ndara ya ora apa-apa, Bang. Ndara Gatotkaca, sampean tak tugasi ngawat-awati saka Dirgantara. Supaya nek ana Telik Mangendra Jala ingin bakal kisro nggon kumbangun pawiyatan kowe kudu cancut taliwanda. Yo Bagong istake dawuh. Ndara Antasena deling-eling pokoke campurane 6-1. Wah, setan tenan. Ya merga kowe sing ngkukuh bako. 6-1 aja nganti kowe nyampur 8-1 korupsi kowe. Yo manut, manut wis. Lah terus sing ngusungi sapa? Rakyat Karang Kadempel engko manunggal tetunggalan gotong royong holo bes kontol baes mesti dadi pawiyatan Karang Kadempel.
asma bang wangaruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanigara saketer kene donganing konglir wuwu sing pini panca pripun nika kruyuk-kruyuk sajae pancen papan nika sing ajeng didamel pawiyatan nggih kula kalih sampeyan entuk kewajiban supaya aja nganti kelakon para Pandhawa mbangun pawiyatan-pawiyatan papan pasinaon kanggo minterke para kawula nggih Kurawa dikepiake Dipati nelusuk sarta nyawiji kan para kawula ingkang padha mbangun pawiyatan ning aja melu mbangun aja ngewangi dirusaki pemanguan-wan sing meh pun meh dadi nika oh nggih ngestokke dawuh Kakang bab sing aneh. Aneh piye? Wewangun-wangun sing dibangun dening para kawula sing adek wis apik wis katon becik, ora ana apa-apa rubuh dhewe, ora ana ana padha gempal dhewe. Wah, geger kawula karang kedemel sing bantu kowe wang bangun pawiyatan. Wah, jan iki Gatot Kaca iki ngapa ya iki? Wis tak kon ngawat ati saka Dirgantara kok. Wah, mesti keturon iki yakin wis anggere muni nang mega lenggan. Ketara mau nggawa tromos mesti gawe kopi nang kon. Weh, Gus, sampun sare teng dhuwur, Dik. Kata Dyan Gatotkaca tinon mapakaraka suta tekapira kresna mulat sang rimbyatmaja kekalangane ngantariksa miling-miling anilingaken paningal dupi mulat lampahing para sata krawa sigra ngamuk punggung Suratamta nirbaya nirbaya Thank you.
sanggan sing langit kelap-lapaton lerkin sangking risang mawe gandrung ageng aku njaluk ngapura. Dara Gatotkaca kok ngaturke Pati Sengkuni? Kurawa sing bubrah pawiyatan sing dibangun dening kawula Karang Kadempel. Dawes padake inggih minangka pengareping Kurawa Eyang Patih Ploso Jenar. Wae jajane gugu karepe cewek manuswane jajaran swetane bawana manungsa ora tatan kene. Rayane binatang kowe. Manusia mau cek apa kok? Ageng-ageng jaluk ngapura. Aku salah. Hah? Wong bangun pamuyatan kuwi dienggo minterke wong. Wong urip nang alam donya iki tanpa ngelmu mospro uripe aji godhong jati akeng. Sarah mungging selautan. Ora ana gunane ta omong. Anane menungsa diparingi otak nggo mikir iki mergo supaya menungsa iki iso necep ngelmu padha sengkune. Mula ta mula Ngastina kuwi negara gedhe ning rusak kahanane ora karo-karuan mergo ora ana pawiyatan sing ana ming lokalisasi. Ngelmu ora di udi sing diudi ming kemaksiatan. Angger ana wong arep bangun pawiyatan kowe sing gawe ada-ada supaya mbubrahake. Kowe sing gawe ada-ada supaya mbubrahake. Jare pangkatmu dhuwur. Jare pangkatmu ki sak ngisoring nalendra. Ning kena apa kowe malah ngobok-obok negara Ngamarta? Kena apa malah ngobok-obok katentremaning para kawula? Menungsa model apa kaya? Bangsat. Aku njaluk ngapura. Aku salah. Ngapa kuwi dijine ngono kuwi? Aku didonke. Penyakit to. Iki aku lagi dadi pimpinan. Nek aku muni Gatotkaca sengkuni potol sirahe dipotol tenan. Aja ya mboten aja. Gatotkaca aja ya ngger aja. Aku wis kapok tenan Gatotkaca Bagong. Aku wis kapok tenan. Ndara Antasena. Piye, Gong? Gawak ke semen sa ember. Bagong aja. Aja tenan. Aja ya. Artak cor. Wen modar ora. Manusa kaya ngene nek digawe urip ngombro-ombro. Saiki kapok. Sesuk wis dibaleni meneh tumindake. Saiki kapok iso dibaleni meneh tumindake. Penyakit ku. Donya iki ana sengkuni genep loro. Bubrah jagat iki tak omongi. Siji wae ora arek apa-apa. Katentreman mbok ora arek, tamae. Katentreman mbok ora arek. Wong tentrem mbok gawe rusak. Wong mbok gawe padu. Agama mbok ora arek. Kok iso nang mati arek ketemu arek sama ini? Hah? Iya. Aku njaluk ngapura. Sido ora semene. Sido aduh Bagong. Aja. Wedira semen tok wae. Rasake ibata. Wis men. Atos. Siji nem. Siji. Aduh, siji. Dra jengkolmu mlacak. Padake bal-balan ora. Siji kok dra ora. Mulai, roh raimu aja takut untuk asap botol tenan gue ini. Thank you.
iki ora ngapa iki? Lho, sik gong iki. Ndara Kresna. Oh. Mripatku rung tak ceklik. Dadi gambare sengkuni terus. Mula, mripatmu kok aneh. Engke kanangan. Bakti kula sinuwun. Iya, Bagong tak tampa. Wah, Bagong. Ndak sawang saka kadohan aku tekan karang kadempel ana wujuding wewangunan. Ingkang katon rawa birawa sentosa. Nggih niki dawuhing Ndara-ndara Pandhawa sing pun kula leksanani. Iya. Pun kula lakoni kalih disengkuyung para kawula, para satriyaning praja sing manunggal tetunggalan dados tunggal. Padha sayuk rukun marsinamatan daya dinayan gotong royong. Iya. Sesarengan. Iya. Mula niki napa jenenge niku? Pun dadi keputusane Ndara-ndara kabeh. Nek pewangunan sing pun dadi enten Karang Kadempel niki dikeparengake dening Bapak Semar kaparingan nami pawiyatan marga luhur Ndara. Apa sing di kandake Bagong niku pancen kepara nyata. Pawiyatan marga luhur menika kula nuwun sewu. Wonten 10 utawa dosa wewarah ingkang dados cirinipun padhepokan utawi pawiyatan ingkang dipun wangun dengan anak kula pun Bagong. Bagong kowe sing ngomong sing iso omong aku tak wong tuwa iki nek nyawang tulisan iki wis ora pati ya. Pancen iki sekolahan kula niku pancen wonten ciri khase. Cirine apa Bagong? 10 keutamaan sing dados ciri khas pawiyatan kula niki. 1 inggih menika tansah andhap asor utawa rendah diri. Tumindake tansah andhap asor. Ampun ngantos nganggep awake dhewe niku langkung mlungkuli dhateng sesaminipun. Yen dados siswa perguruan marga luhur tapi pawiyatan makhluk luhur sing sombong ora bakal ditresnani dening rencang-rencangipun. Margi kesombongan menika mesinipun bakal kathah pepalangipun. Lan Gusti tansah mboten tresna kalian tiyang kang tumindak sombong. Lan Gusti tresna dhateng tiyang kang tansah asor utawa andhap asor. Iya. Angka kalih tulodo ingkang sae. Tulodo sing apik kuwi tegese piye? Minangka siswa perguruan marga luhur kedahipun nganggep awakipun piyambak menika minangka dados pepadang. Pepadang tumrapipun sinten kemawon. Kula lan panjenengan lan sedaya kemawon menika rumaos dados pepadang setunggal lan setunggalipun. Saling ki apa Bagong? Angel tenan iki terakhir iki angel dhewe. Kedah membantu antawisipun rencang ingkang kekirangan tekon lan gumregah raosipun lan tresna dhateng sinten kemawon. Angka 3 nresnani dhateng sesaminipun tiyang agesang utawi saminipun makhluk. Gusti nyuwun supados kula lan panjenengan menika tresna dhateng setunggal lan setunggalipun. Lah perkawis menika minangka siswa perguruan utawi pawiyatan marga luweh, marga luhur. Marga luweh ki desa. Marga luhur dipun suwun saling utawi tresna tinresnanan antara setunggal lan setunggalipun mboten nyawang derajat pangkat mboten nyawang kapitadosan lan sak piturutipun. Iya.
Estu. Tresno menika menjadi ndadosaken satunggiling syarat supados minangka dados siswa marga luhur. Angka satunggalipun saleh. Basa Indonesia mawon nggih, ya wis sakarepmu. Pandai secara intelektual semata tidak cukup selain mempunyai otak yang cerdas dan memiliki banyak keterampilan. Semua itu tidak akan banyak bermanfaat jika tidak memiliki kualitas kepribadian yang baik. Dan siswa perguruan utawi pawiyatan marga luhur harus memiliki sikap soleh. Beberapa sikap saleh antara lain sabar, tidak mudah tersinggung, tidak sewenang-wenang. Selanjutnya sikap bijaksana. Salah satu sikap yang paling cocok dan paling perlu dalam kehidupan adalah sikap hati-hati, bijaksana. Seorang murid perguruan marga luhur betapa mahir, cerdas dalam ilmu pengetahuan, tidak boleh mengandalkan akan kebolehannya tersebut. Dalam segala hal harus lebih dahulu mohon nasihat dan pertolongan kepada Tuhan. Murid perguruan marga luhur harus menjadi orang yang bijaksana. Agar menjadi orang yang bijaksana, seseorang murid perguruan marga luhur harus menjadi orang beriman sesuai agama dan piwulang masing-masing. Selanjutnya pun lembut hati. Di antara segala sifat yang baik yang harus dimiliki seorang siswa murid perguruan marga luhur adalah lembut hati. Tak ada sifat baik yang lebih baik yang membantunya berbuat baik terhadap orang lain sesama daripada kelembutan hati. Mulailah segala sesuatu dengan lembut hati. Jika cara itu tidak berhasil, bertindaklah tegas. Tabah hati. Tabah hati adalah sifat baik yang penting. Karena jika kita ditimpa oleh kelemahan-kelemahan dalam hidup, ketabahan hati akan memberi kekuatan kepada kita. Tabah hati akan membuat kita tetap bersemangat dan tekun dalam menghadapi kesulitan-kesulitan hidup. Seorang siswa perguruan marga luhur harus tabah hati. Iya. Selajengipun berpengetahuan. Seorang murid perguruan marga luhur hendaklah menjadi orang yang arif, bijaksana, dan berpengetahuan. Jika murid perguruan marga luhur kurang berpengetahuan, tidak memiliki kearifan dan kebijaksanaan yang dibutuhkan, maka hanya akan menjadi seorang pribadi biasa-biasa saja. Murid perguruan marga luhur hendaknya menjadi pribadi yang luar biasa, bijaksana, dan berpengetahuan. Semangat dan teguh hati. Semangat yang bernyala tak akan terkalahkan oleh kesukaran apapun. Tidak dapat dibujuk oleh rayuan. Seorang murid pawiyatan marga luhur harus sangat bersemangat dalam hal pelaksanaan tata tertib kehidupan agar semangat tersebut teratur baik. Semangat itu harus selalu disertai keteguhan hati. Murid perguruan marga luhur harus bersemangat memperhatikan kemajuan padepokan dan kemajuan secara pribadi, belajar dan terus-terus menerus. Percaya kepada Tuhan. Iya. Untuk memperoleh keselamatan dan hidup berbahagia di dunia ini, perlulah setiap murid perguruan marga luhur percaya kepada Tuhan, beriman. Murid perguruan marga luhur harus dengan mantap percaya pada Tuhan dari arah manapun angin ribut datang, betapa berat pun tiupan angin dan betapa sulit dan berat tantangan hidup. Tabahlah dan percayalah kepada penyelenggaraan ilahi. Serahkan diri Anda kepadanya dan apapun yang akan Anda alami, bertindaklah selalu dengan bijak dan tenang. Dan terutama dengan kepercayaan kepada penyelenggaraan ilahi, maka Tuhan akan menyelenggarakan segala-galanya untuk hidup Anda. Adan. Mer? Hmm. Kok meneng wae dong orae? Coba. Dipun midhangetaken lan dipun penggali, dipun gelar lan dipun gulung. Sedaya ingkang dados saturipun anak kula Bagong, pawiyatan mahulu, marga luhur menika mujutaken satu saged nyelametaken jiwa-jiwa sedaya siswa dados siswa ingkang lan saged dipun harapkan. Oh alah mir. Pendidikan berkualitas tinggi agar mereka mampu menduduki posisi-posisi penting di masyarakat. Ngoten. Dados napa sing dikandhake Bagong niku ya pancen bener lan kudu dadi tata tertib wonten ing pawiyatan marga luhur. Diwang Agung muga ngayom ana marang Mrojeng Maespati saisine Patih Surata. Ayo ndadekake kagiat
sira pati ingsun biji mangarsama ning ngarsane ingsun Pati Surata. Lun, nun inggih diwaji sesembahan kula. Pangayom kula ngrumati padha prapteng delan Gusti kula ingkang sinuwun. Miji dhateng wiswanipun ing abdipun Pati Surata. Wanter sabda pangandika paduka Gusti kula sanata Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Mugi dadosna ing kawuningan nalika kula wonten ing sakjawining pasewakan kumitir acaruk maras raos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun katumping samirana satemahan dadosaken kumitir manahipun ingkang abdi kepatihan nanging sarwa wonten karsa paduka tebih saking raos kemarasan diweji miji dhateng piswanipun ing abdipun Pati Surata kepareng kula cumadung dawuh timbalanipun Gusti kula ingkang sinuwun ing Maespati. Iya, Pati Surata. Kadiparan nanggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara ing Maespati, Pati Surata. Gusti sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting belahan. Menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguji wani para kawula sami sayek saeka kaptiakar rinusa bangsa tuwi negaring Maespati. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen ulakri daning aprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kanca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ya abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji sembahan kula Pati Surata. Angkarya bombong tiyas ingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase. Lan kaprayogakno anggone ro ngadhem ngarsane ingsun Pati Surata. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing abdi kepatihan. Namung dereng lan sak samunipun kemareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandhawa padha paduka Gusti kula Sangata. Iya. Ingsun tampa akarya bombong tiyas ingsun Pati Surata prayogakno anggone ro ngadhem. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing abdi kepatihan. Yayi Surya Kedhu prayogakno nggone ro ngadhem ngarsaning pun ngagang kawula nun. Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula, Koko Prabu pengayoman kula. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayi pun Surya Kedhu wonten ngarsa paduka Gusti kula, Koko Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Namung dening sak samripun kepareng kula ngaturaken sembah, sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandhawa padha paduka Gusti kula ing Maespati sesembahan kula Prabu Sri Arjuna Sasra. Iya, yayi ingsun tampa. Akarya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pundhinga jimat paribih dayana ning kasantosan. Prayogakno nggonira ngadhep ana ngarsanipun Kakang Yayi sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayi pun Surya Kethu mangarsama ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu ing Maespati. Yayi Kalingga Prana prayogakno nggonira ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Kalingga Prana. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayi pun Kalingga Prana Koko Prabu. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhepada paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula. Iya. Pun Kakang nampa karya bombong penggalipun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana kula pundhinga jimat paribih dayana ning kasantosan. Kadhanging pun Kakang Yayi Surya Kethu apa dene Kalingga Prana sartaning Pati Surata mesti waya karya kagiyat penggaling Yayi dene apa to sababe dina samengko ndak piji ana ing kedhaton negara ing Maespati. Monggo dina iki dudu dina pasewakan ingkang saben dina ingsun anakake ana ing jroning Datulaya Yayi. Mula satata ingkang luwih prayoga jeneng pun Kakang Nedhi ambabarake wigati ning pasewakan Koko Prabu. Sumangka anggen kula ngabian tulung ngersa paduka Koko Prabu mboten wonten gumana musik salebeting manahipun ingkang rayi. Kejawi kula nampi kewajiban saking paduka Kanjeng Koko Prabu. Mugi kepareng ana handhawuh ana supados ingkang rayi mlampah ingkang tebih saha ambeta ingkang barang ingkang awrat. Kula nedya mastuti dhateng sabda utama paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula. Senajan ingkang rayipun Kalingga Prana semanten ugi mboten wonten ingkang kula gegadhang kejawi namung midhangetaken sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu.
Milo kebareng sak manggil lu aturi amba barono ingkang rayi pun kalinggo prono. Kulo ngedian nganglungaken jonggo. Nilingaken karno. Mas Tuti Sabdo tomo batuku Kanjeng Koko Prabu Maespati. Sesembahan kulo. Kanjeng Koko Prabu Sri Harjuno Sosro Bau. Sinuwun. Hendra ingkang puspito. Kasiring samirana mrih om sekar kato maweh raras renaning driya om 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 Kadanging pun ngakyayi Surya Ketua Podene Kalinggor Prono sartaning Patih Surata jeneng ingsun nganake pepanggihaning para kadang Sentono Nayaka lan Punggawa Maespati sayektin orang rembug perkara negara Maespati jernyatane negara Maespati wis katon ayem tentrem nir ing sambikala akeh sanggihaning para kawula ingkang padha urip kebak ing karukunan ora ana ingkang padha regejegan satemah kawowo hangangkat marang kalindran ingsun nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sosro Bau kabeh mau katondo nggone wegi lan wasis kadang-kadang kumranata sagung para kawula sartane nindakake marang parintahing nalindra menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Koko Prabu lho menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Koko Prabu Patih Surata wonten timbalan ingsun nedha nrimo dene sira Patih Surata ingkang tansah bisa minangka dadi wrangka nata ingkang becik ketitik krana Patih Surata ingkang tansah dadi lantaran pangandikaning nalindra ing Maespati satemah kawasa manata sagung para kawula dasih Patih Surata menawi sampun paduka dawuhaken estunipun ingkang ngabdi namung nindakaken kewajiban supados sak mangke mboten kalepatan wonten ngarsa paduka Gusti kula sanata. Iya ya, Patih Surata. Dene ingkang wigati angka loro. Yayi Surya Ketua padene Kalingga Prana. Ngerti ya? Lamun jeneng ingsun nganakake parepatan sayekti nalika dina ingkang kepungkur nalindring Maespati Prabu Sri Harjuna Sasra nampa nawala saka negara ing Magadha. Tanonolyo kejawabah mung soko sang Prabu Citrasena dene surasaning nawala bareng ingsun surasa urut sawiji-wiji tulis sing ing mapan jroning nawala sinuwun Prabu Citrasena ing Magadha nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng klawan nalindra ing Maespati krana pokal gawe ning nalindra sewu negara ingkang bebasan angepung wakul baya mangep negara ing Magadha disababake Prabu Darma Wisesa ing minangka dadi tetuwangganing nalindra sewu negara kepingin anggayuh Dewi Citrawati kadange werda nalindra ing Magadha Prabu Citrasena Yayi Surya Ketu ing mengkono panjenenganing sun darbe pancatan
Goning Sun bakal mboyong marang putri yang magodo Yayi Dewi Citrawati sarono panjenenganing Sun budal marang negara ing magodo ingkang wigati nyingkirake ratu sewu negara ingkang wis bakal ngepung negara ing magodo Yayi Surya Kedhu dene jeneng ingsun nglumpukake sagung para kadang-kadang ingsun ana ing kedhaton negara ing Maespati sayekti mung kepengin nyuwun iku pertikele kadang ingsun sakabeh pisan munggo kepiye penemune Yayi Surya Kedhu kalenggo prana apa dene Patih Surata lamun alindring Maespati jumangkah ana ing pabaratan amambengi keparenging Prabu Darma Amisesa ing minangka dadi makutaning ratu sewu negara Yayi Surya Kedhu luna min pasang kaliman tabit dinebina ing ladune dumawaing tawang tuwang sinuwun boten nama kula badhe angremehaken dhateng paduka Gusti kula sanata miwah agengipun kula badhe angias dhateng kekiyatanipun pepunden kula Prabu Sri Arjuna Sasra menika babar pisan boten namun menapa inggih sanget dipun perlokaken paduka mandhap saking dampar tumuli terdak wonten negari Magodo jernyatanipun punggawa Maespati menika kathah sanget ingkang pantes minangka duta paduka mangrurah nalindra sewu negari ingkang ngepung negari Magodo kalebet ingkang rayipun Surya Kedhu upami kula menika nampi palilah tinuding dhateng paduka Prabu Sri Arjuna Sasra supados kula mangkat bidal wonten negari Magodo kula mboten badhe selak tertentu kula ngendikane menawi dados dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun semanten ingkang lari Koko Prabu ingkang rayipun kalinggo prana sampun ngantos nalindring Maespati ingkang rumagang karya cekap utusan dhateng ingkang rayipun kalinggo prana kula sagah nyingkiraken nalindra sewu negari ingkang ngepung negari Magodo samangke menawi saged kelampahan amboyong dhateng pun Dewi Citrawati tumuntun badhe kula pisungsungaken dhateng kek sinuwun Gusti kula ing Maespati Kanjeng sinuwun Prabu Sri Arjuna Sasra diwaji sampun malih kadang-kadang paduka nadhari ngabdi kepatihan bebasan remuk kasawurna putung kabandhemna kula sagah minangka dados wakil paduka Gusti kula ingkang sinuwun terdak utawi sowan dhateng negari Magodo nyingkiraken nalindra sewu negari ing ngampung negari Magodo sinuwun Patih Surata ya ing sunedha nrimo ingkang banget dene semono kesaganing para kadang namung yen to ngelingi ana suwiji-wiji ingkang minangka dadi panjangkan ingsun apa ora jeneng Banger Bacin ing astaning nalindring Maespati Prabu Sri Harjuna nedya nyingkirake mungsuh ratu sewu negara mboyong marang Dewi Citrawati kadange werda Prabu Citrasena lamun to ingsun utusan duh nyono cerak nyono padha mestani lamun nalindring Maespati kuwi nalindring ingkang jireh getih wedi mati lamun nalindring Maespati kuwi pindane wong wadon pepinjungan mula babakan iki nedya ingsun petung luwih dhisik aja nganti buntung ing tembe mburine sapa ingkang pantes minangka dadi utusaning nalindring Maespati apa kudu panjenengan ingsun dhewe ingkang tedhak ana ing negara Magodo Yayi Surya Kedhu kalinggo prana apa dene Patih Surata sidhem jroning pasewakan Wadya gong tanpa sabawa Ong Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung Katriku mulung mangrembak ing wadya Ong Katri kumulo mangrembak ing wadya Kurdakara. Kurdakara rek kiri-kiri. Dadya kendel pangandengane Sang Prabu Sri Harjuna Sasra. Nalika semanten duwe midhangetaken gegering jaba. Samyara raosan kumalisik yen ta ana sawijining satra ingkang ngalampah tapa PP wonten madyaning satengahing ringin kurung negari Maespati. Dadosaken horeg kang samya mangarsa saning Sang Nata Prabu Sri Harjuna. Tumuli sigra cukat Sang Nata paring sasmita kalan Patih Surata amiji wiswanipun nem-neman ingkang ngalampah tapa PP madyaning kalon-alon negari Maespati.
tanggaping gati Pati Surata sigra mabuka medal Jawi ngestu padha dawing nata ing Mas Prabu Sri Arjuna Sasra bau. Trapsilan niro ngaconaken astaniro kale astaniro kale pisan
yang nganti koma gawe opronto. Yan nganti ko magawe opronto. Wasesane Ubathara, wayah Bathara jagat Pati Surata wonten timbalan sinuwun. Tanggaping gati sira patih, ingsun dawuh supaya amiji marang pisowane nom-noman ingkang padha den rasani dening para kawula. Yen ana wujuding bocah nom ingkang nglakoni tapa pepe ana ing alun-alun negara ing Maespati, jumbuh lan menapa sampun badhe dawuhaken diwiji. Lari menika sampun kula larapaken dhateng kersanipun Gusti kula ingkang sinuwun, sumangga nipun badhe murba lan masesa dhateng nem-neman ingkang sajakipun sampun kumawantun halampah tapa pepe wonten alun-alun negaring Maespati. Iya, Pati Surata. Prayoga nunggone rong adhep ingsun diundangu kelawan nom-noman ingkang wis wanita tapa pepe ana ing alun-alun negaring Maespati. Purbawasisa wonten asta paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Bocah nom apa to sababe dene sira alaku tapa pepe ya mung sak durunge sira kuwi saka ngendi lan sapa aranira dene sira sowan marang negara ing Maespati wani gawe kawigatening nata ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasra ing nedheng anakake pasewakan. Sira alaku pepe ana ing telenging alun-alun negara ing Maespati, apa to sababe lan dasare apa? Nunamit pasang Kalimantabi, tinebina ing lodoni dumawaing tawang-tuwang, sinuwun. Dosa menapa ing badhe kula sandhang? Kula mboten badhe suwala. Jer sak mangke kula sampun nandhang kalepatan, dene kula wantun alampah tapa pepe wonten ing alun-alun negaring Maespati. Satemah paduka Gusti kula sang nata amiji pisowanipun ingkang abdi inggih krana menika ingkang kula antu-antu sinuwun. Mengkono kasinggihan mekaten yen to pancen ingkang dadi niat sira sowan ana ing ngarsaning nalindra ing Maespati, sira kuwi sapa? Nami kula pun Bambang Sumantri. Aranmu Bambang Sumantri, kasinggihan mekaten wingking saking pertapan Jati Sarana. Atmajanipun Begawan Suwandagni. Sira mburi saka pertapan Jati Sarana atmajaning pendhita aran Resi Suwandagni. Kasinggihan mekaten. Sumantri, wonten timbalan. Apa to sababe dene sira wanita apa pepe ana ing alun-alun negaring Maespati? Yen to darbi kekarepan mara diagi aturna marang panjenengan ingsun. Matur sembah sewun-wun tanpa pepindhan. Dene paduka Gusti kula sanata ing Maespati mboten paring pidendan dhateng lampahipun ingkang abdipun Bambang Sumantri. Sumantri, wonten timbalan. Gage matura ingkang prasaja. Sesembahan kula Gusti kula sanata ing Maespati Prabu Sri Harjuna. Estunipun anggen kula bidal saking pertapan Jati Sarana nalika semanten nuruti dhateng krenteking manahipun ing abdipun Bambang Sumantri. Dene ngawuningani negari Maespati ingkang kuncara Hanjayeng Bawana satemah sedaya sami ngraosi dhateng kanalindran paduka Gusti kula sanata Prabu Sri Harjuna Sasra Bau. Tumunten tuwuh idheping tekad kepingin sanget kula menika suwita wonten ngarsa paduka Gusti kula sanata. Mboten ketang dipun dadosaken juru pelados. Miwah kula juru pengangsu tuwin alitipun kula dipun dadosaken abdi ingkang badhe nggulawentah dhateng titian paduka kula mboten badhe suwala. Syukur bagi sinuwun sowan kula ngersa paduka sang nata Prabu Sri Harjuna Sasra menika kala wau.
kula kadhawuhan supados dados peranganipun prajurit ingkang kapacakaken wonten ing Rono Madyalaga karana mboten kitang sekedhik ingkang abdi pun Bambang Sumantri menika sampun kinantenan kaprawiran tuwin kasekten ingkang sakmangke sageta kinaryosra nanggen kula suwita dhateng paduka Gusti kula sanata Prabu Sri Harjuna Sasrabahu sageta tinampi dados abdi prajurit negari ing Maespati sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Kagat risang kapirangu rinangkul kinempit kambit dosang reknaning bawana ing Om jagat wasisaning Ubathara wayah penur jagat Sumantri kula wonten timbalaning ngadhawu ya senadyan tumrap sira Bambang Sumantri atur momaos mbok tata kanthi tembung aja nganti gawe tatuning penggaling nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna nang yen to nurut marang ukara sarta tembung munggonmu munjuk atur lawan panjenengan ingsun sayekti ana rasa kongas jroning atimu nggonira ngaturake yen to sowanmu kekaninan kinantenan kaprawiran supaya bisa ndak tampa minangka abdi prajurit Sumantri sayekti apa kang dadi panjang kamu mau ora gampang tumrap ing nalindra ing Maespati jalaran sapa ingkang wis dadake prajurit gedhene minangka tamtama ana ing negara Maespati sayekti wis bisa ngatonake marang kaprawirane gandeng sira Sumantri wis matur ngarang ersaning nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna yen to suwitamu kepengin minangka dadi prajurit sartane tamtama punggawa negara ing Maespati merga wis kumandel kagaduhan kaprawiran kang mangkono apa kira-kira Sumantri bisa dipercaya sinuwun menawi paduka kirang pitados kalian ingkang abdipun Bambang Sumantri monggo kula aturi paring dawuh tuwin kadhawuhan menapa kula mboten badhe selak samangke badhe kula aturaken menggah menapa ing sampun dhateng paduka dawuhaken kula mboten badhe suwala lan tartemtu saged kasembadan Sumantri wonten timbalan yen to pancen kaya mengkono kang dadi aturira dina samengko sayekti ning Prabu Sri Harjuna Sasrabahu duwe kewajiban ya kuwi mbebantu marang negara ing Magadha sabab dina iki nalindra ing Magadha Prabu Citrasena nedeng susah penggalihe karana ana nalindra sewu negara ing kapandhikan Prabu Darmamisesa ingkang bakal nyuwun marang Dewi Citrawati Sumantri kula wonten paring adawu Mara sira ndak utus minangka dadi badal wakil ing nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna budhalo marang negara ing Magadha ingsun njaluk sira nyingkirna ya kuwi nalindra sewu negara luwih-luwih lamun bisa telukna ratu sewu negara ing kapandhikan Prabu Darmamisesa yen sira isa nelukake nalindra sewu negara sarta amboyong Dewi Citrawati ana ing ngarsaning Prabu Sri Harjuna Sasrabahu ingsun bakal maringi pangkat derajat minangka tamtama lan punggawa negara ing Maespati nanging wanti-wanti ingsun mara gage gatekna nggonira ngundurake prajurit sarta nalindra sewu negara mau nggunakna tetembungan ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake liripun kados pundi sinuwun dene paduka paring dawuh ing mekaten marga ingsun ora kepengin dumadining kurban yen to nganti sira peperangan kelawan ratu sewu negara telukna kanthi rasa asih lan tresna ratu sewu negara aja sarana peperangan lamun sira Bambang Sumantri bisa nelukake kanthi rasa tresna asih lan kanthi cara ora ana kurban ingkang tumiba yekti bakal tak anggap lamun sira kuwi duwe kaprawiran lan duwe guna kasantikan kang mangkono bakal tinampa nggonira suwita marang Prabu Harjuna Sasrabahu nang yen to sira ngundurake ratu sewu negara nganti panjenenganing sun mireng kabar yen to ana kurban ingkang tumiba luwe-luwe kurban ing jalma menungsa
kang kaya mengkono sira ora iso nindakake dawing nalindring Maespati ngluruk tanpa bola menang tanpa ngasorake sira ora bakal ingsun tampa minangka dadi tamtama punggawa negara ing Maespati Sumantri mung kuwi kang dadi dawuh ingsun sira nyuwun apa mara gage matur marang panjenengan ingsun Bambang Sumantri sinuwun Prabu Arjuna sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan gandeng sampun terwaca dawuh paduka estunipun kula mboten badhe nyuwun bebono menapa kemawon jer kula ngrumaosi nedhengipun badhe suwita ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun menapa ing sampun kula dawaken badhe kula istokaken dinten sak mangke kula nyuwun pamit madal pasilan bidal dhateng negari Magodo ngestu padha dawuhipun Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabahu tembung ngluruk tanpa bola menang tanpa ngasorake aja nganti sira langgar lamun sira nerak pacak nerajang perbatang pewaliring nalindring Maespati aja takon dosa luweh-luweh ora kelakon mundur aku sewu negara Sumantri sawanana ing negara Maespati ora bakal tak tampa minangka dadi punggawa Maespati nanging kurang-kurang bejane tak tugel janggamu dina swijining abdi sarta dene ana swijining kawula Maespati ingkang mung isa gunem nanging tanpa guna isa nyembadani sarta sumaguh ingkang datanpa bukti nulun inggih ngestaken dawuh klilanono kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bambang Sumantri nulun ngestaken dawuh sinuwun.
Kakang Semar. Kula Ndara. Pripun? Le sampeyan nglakoni topo PP enten alun-alun negari Maespati. Wiwit saka Jati Sarana sampeyan nggenipun kepengin suwita ngersanipun sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra. Kula weruh saka kadohan sampeyan pun ditimbali kali Patih Maespati. Kula ajeng nyuwun dawuh. Pripun dipun tampi napa mboten Den Kakang Semar? Nalika semono aku tinimbalan dening Srinata ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasra bau nggih. Terus aku wis ngaturake apa kang dadi wigatine lan niatku nggone bakal suwita. Lan aku ngaturake marang kabisanku nggone olah kridaning ngayuda. Ngaturake marang kabisanku nggone wis sangu marang kasekten. Nanging Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra bau tumuli paring kewajiban karo aku. Yen aku bisa nglakoni bakal tinampa minangka nayaka ing Maespati nanging yen to gagal wigar. Aku bakal ditugel guluka ning negara Maespati Kakang Semar. Kula rampun matur to Ndara. Suwita Nalindra menika mboten gampang. Wedaling atur sampeyan menika kudu nganggo ukara sing ditata aja nganti nyocok penggalihe panjenengane. Sampeyan ngaturake bab kabisan olah kridane ngayuda ya kasekten sampeyan. Teng ngarepe ratu kok sampeyan pamer kasekten niku pripun? Mula ya ora aneh tumuli sinuwun Prabu Sri Harjuna paring kewajiban karo sampeyan. Niku mergo sampeyan wis pamer kabisan ngersaning siun Prabu Sri Harjuna. Aja kesusu. Mula sabab atur sampeyan sing kados mengaten menika kala wau menika mangke malah pandhakwanipun sinuwun Prabu Sri Harjuna. Panjenengan sinengguh wong sing seneng pamer, seneng kesusu selak dingerteni kabisan sampeyan. Apa-apa niku supaya dingerteni kabisane, kepinterane menika anut wanci, anut lelabuhan. Mboten kok terus pamer kula isa niki, kula isa kaya ngeten, kula isa kaya ngono. Nek urung dibuktekke sapa wonge sing ajeng percaya? Iya, Kakang Semar nggih. Terus pripun? Aku kene nyingkirake wadya sewu negara ingkang ngepung negara ing Magodo. Nanging welinging Sri Harjuna Sasra bau sangata ing Maespati. Bebasane ngluruk tanpa bola, menang tanpa ngasorake. Bambang Sumantri kadhawan ngundurake wadya bala sewu negara nanging siji wae aja nganti ana ingkang dadi Banten. Kakang Semar wiwit saka kedaton nganti tekan kene ndak olak-alik rasaku apa ana ing atase wong perang tanpa nganakake bebanten. Monggo utamaning wong perang mono petungane mung siji mati loro mukti. Sing mati ya bakal tekaning pati, sing mukti bakal menang jroning peperangan. Apa ya kelakon aku nyingkirake wadya bala sewu negara mongko tanpa memateni siji wae. Iku ingkang dak petung abot Kakang Semar. Niku ketoke ming seklimah ngendikaning sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra bau ning nek tumrap sampeyan sing ajiwa satriya niku angel digayuh. Ngluruk tanpa bola, menang tanpa ngasorake. Niku tembung ketoke ming sepele ning nek dilakoni pancen angel. Ngono. Padha karo jajan ora mbayar ya, Truk. Nembung tanpa ngucapke menune. Mangan tanpa sendok. Rampung tanpa bayar kuwi ya angel. Kuwi jenenge utang. Ah iya. Bener kok. Nek ya tembuke sinun Prabu Sri Harjuna Sasra kuwi ya jero banget, jero. Mula Ndara Sumantri mula bingung penggalihe. Aku kudu kepiye, Kakang? Yen to kateman aku ora bisa ngundurake Nalindra sewu negara baliku marang Maespati. Mesti nandang Sasra wirang gedhe-gedhene aku bakal
ditugel gulune dening Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Mula Kakang ndak rewangi utawa ndak suwun rewang marawan Bambang Sumantri ngiguke perkara iki Kyai Semar. Semar koten prayetna semuri resiko bali ditiyoni kandayani. Om ucap katetona kesemanten bingung bingung penggaling Sang Bambang Sumantri. Nalika semanten tampi dawuhipun Sang Prabu Sri Harjuna Sasra ginen ngundurake nalindra sewun goreng ing ngepung garing magodha parandering mangke jroning bingung kedadak ingkang nyop saking dirgantara nenggih kadang tarunane Bambang Sumantri nenggih Bambang Sukasarana ya Bambang Sukasarana. Nalika semanten ingkang dipun tilar dening Bambang Sumantri wonten ing pertapan Jati Sarana sumusul ingkang raka tumiyos saking dirgantara kagiat kadrakasan Bambang Sumantri mulat ingkang rayi Bambang Sukasarana. Samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu ngung pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyum ngung Kakang Semar adiku lanang nusul Kakang Ndara Sukasarana. Wah, pancen bocah ora iso ditelapke. Wo, Ndara Sukasarana nusul, Tru. Heeh. Duyule nusul, Tru. Gong, iki arep kaya ngene iki adine Ndara Sumantri, mireng Ndara Sumantri dipanah ndasmu. Ngene iki adine kok tuyul. Piye baguse kaya ngene kok tuyul. Pedro ngece aku kok. Lho to ya malah dikira ngece ora. Kadangku Yayi. Adikku di adikku wong bagus suka srana padha rajo sak praptamu Yayi. Pangestune Kakang Ati seslamet aku ya Kang. Aku ngaturake sembahku kekatur. Yo tak tumpa cah bagus. Kena ngopo kowe nusul karo aku? Kowe kok ngono to, Kang? Oh, kowe ngalika semono aku mbok teturu, mbok elus-elus bathukku nganti aku turu. Bareng aku nglilir aku tangi Kakang Ati ora ono, Kakang Ati ninggal aku. Aku takon bopo suwandakni jare Kakang Ati bubudal neng Mayaspati arep suwito Prabu Sri Ndang Mulya Sri. Oh, malah lagi Sri Arjuna Sasrabahu. Sri Arjuna Sasrabahu. Mula aku terus nusul mrene Kakang Ati kowe ora tresno karo aku. Monggo aku tresno karo kowe lo Kakang Ati lakon dadadati kowe ora sayang karo aku.
Sukasrana. Aku tresna karo kowe Dya, mung aja nganti ngribeti lakune kadangmu. Mula kowe tumuli tak tinggal, aku njaluk ngapura ya Sukasrana. Ora dadi ngopo kang aku ki ora rembebeta kowe le suwita. Nek-nek kowe isin duwe adi aku, aku engko tak orang eto kang aku rapopo ning aku ora ado-ado karo kowe, kang aku ra iso nek kon ado karo kakang ati. Iya. Iya, Yayi. Aku ora bakal ninggal kelawan si Adi. Temenan-nanan ya, Kang. Iya. Ora pusi aku to, Kang. Ora cah bagus. Wong rupane kaya ngene kok tresnando Kakang ne luar biasa ya, Tru. Ha iya. Nusul mrene kok. Ha iya. Kakang ne bagus kok adine kaya totok uwak kaya ngono. Sukasrana ya Kiswan. Ha iya. Kakang ne Kakang mantri iki bagus e ora jamak kok. Adine letek kaya ngono. Ya men ning ampuh. Ayo ampuh pil karo Ndara Sukasrana. Kowe kok katon sedih to Kang, ora kaya biasane akeh ngendikane. Ku kowe apa ora ditampa le dadi nayaka Mamaespati Kang? Ora perkara kuwi Sukasrana. Lalalala piye? Aku nampa dawing Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Heeh. Kusik Sukasrana ngenteni mburi kelir leren le omong-omongan sik. Keseron banter banget. Lala iki do mepet kelir kok, Kang. Gek do omong-omongan perkara gawean, dadi aku malah kisruh pikiranku. Ya Sukasrana, piye piye ngendikane Prabu Sri Harjuna? Aku kon ngundurke Ratu Sewu Negara kang ngepung Negara Magadha. Lah kene ming kaya ngono. Kok kowe kok bingung wong kakang ati iki sesekti mandraguna. Kakang ati iki digdaya. Kok perkara ngundurke Ratu Sewu Negara we bingung. Ana tembung ingkang gawe bingung pikirku. Tetembunge piye? Sumantri kowe ngundurke mungsuh bebasan ngluruk tanpa boloh, menang tanpa ngasorake. Mungko ora entuk gawe pepati ratu siji wae Sewu Negara kang tekaning pati. Kepiye nggonku bakal tumandang Sukasrana? Mula sok neki ngejak adine ya, Kang. Iya. Dal aku ki tok jake ora tau arep ngridu uripmu, Kang. Iya. Arep kaya ngene ki aku sithik akeh iso tetulung Kakang ati. Iya, Sukasrana. Wewe saiki kowe mangkat to. Mangkat nendi? Magadha no. Aku ketemu Ratu Sewu Negara. Lalala iya. Mengko piye nggone ngasorake Ratu Sewu Negara supaya aja nganti ana korban. Lala dimu aku Sukasrana kon ngopo? Memengko tak ewangi kok kowe rasa kuatir. Mengko no Yayi. Heeh. Mengko kowe sing maju, mengko sing nibani kekuatan supaya ratu kalah kabeh. Adimu Sukasrana, Kang. Adikku di, adikku. Jebul ti nemune gedhe dayane tu mrapun Kakang gone kepengin suwita marang ratu. Nanging emane aku ora bisa nganti si Adi suwita marang Praja Maespati mergo raganing si Adi ingkang sarwa kuciwa. Aku ora apa-apa, Kang. Aku kira apa-apa. Kowe dadi nayaka, aku ming dadi wong lumrah ngene iki aku ora masalah kok, Kang.
Sing penting kakangku iso dadi Nayaka Mahespati. Aku nyawang sampean mukti wae aku wis seneng kok, Kang. Memelas ya, Gong. Ora ana lho buta apike kaya ngene. Kakange pengen dadi Nayaka Mahespati, dheweke ora iso dadi Nayaka Mahespati ming cukup nyawang rasane wis seneng, ning ming siji syaraté aja nganti ditinggal. Aku aja tak tinggal ya. Ora. Pokoke aku karo kowe, Tru. Pokoknya kowe rekoso aku mukti. Aku sanggup jenenge ora sebaya mukti sebaya mati. Ngono sak kawinake dhewe yen ngono aku tak mangkat ning magodo. Aku ngawat-awati kowe saka Ndirgantara ya, Kang. Engko nek ana apa-apa mbatino aku teko wis aku teko Kang ngewangi kowe. Iya, suka srana adiku cah bagus. Garang maju mrene. Waduh cilaka iki, Tru. Wonten dawuh, Dara. Engko kowe sing ngajani Kakang Ati ninggal aku ada. Kowe sing ngajani soale aku ngerti sipate wong matane kira ngene. Halo Semar Indo masalah. Lunga sikik. Mboten nggih, sumpah mboten. Meripat wira kompak kok. Apa meneh hatimu kon kompak karo cangkemmu. Kuwi nganti ngajari Kakang Ati ninggal aku titen ana wak cokot. Waduh. Mboten. Sapa sing ngajani? Sing bisik-bisik wau Petro. Ngono kowe minggat Petro kon maju. Truk. Timbali Satpol PP. Garing yo ya isa-isane nibake perkara ning aku to yo. Petro koko wis sing ngajani Kakang Ati. Mboten, malah kula wau ngelingke Kakang Ati. Kakang Ati ndas munjebluk kuwi. Sing entuk nyeluk Kakang Ati iki ming aku, kowe aja melu Kakang Ati anu Ndara Sumantri. Kula wau den mesakake ngerayi. Terus Ndara Sumantri, Petro, aku kudu tega karo adiku yen ora ngono ora bakal ditampa dadi Nayaka Mahespati. Yakin sumpah. Kowe wani sumpah? Wani. Nek nganti ngapusi kowe kere selawase urip. Ora sah sumpah wis kere. Kok dadak kere selawase urip ora. Nan la sing aja-aja sapa sing boten seneng kali sampean niku niku. Boten seneng kali sampean. Engkon maju rene. Gong, timbali Ndara. Kang apa? Entuk sangu. Garing entuk sangu, aku entuk sangu, kari kowe. Piye, Mas? Mbok cangkeme basa. Apik aku karo kowe. Kok kon basa, apik aku dengkulmu mlacat. Arep apik kowe kon nyepatani bisu selawase urip. Sing apik nek omong. Sampeyan iku ketok elek nek omong. Nyotol nyemelangi ora kelingan ora arep njaluk pitik aku wingi kae aja niku tak senengi engko sore mati Gong mati tenan wah wong bentuke kaya pring petung ngene kok kowe sing ngajani Kakang Ati kon ninggal aku ora yakin aku orang aja nih angkemi ngeceh kejem tenan ini bop potol ponokawan nang angang geri mengku ngajani Kakang Ati titi tenono
mergo konangan aku tak sepatani kabeh ora iso tetembangan. Aduh. Wah, ora iso iso ra payu iki nah. Enti jenengan wis kono nusula gareng karo Petro. Aku sing tak curigai kekowe sing tersangkane. Tunggu pembalasanku. Kira ngece kowe ya. Gumana? Dara Suwandag niki kagungan putra kowe kok aneh-aneh sing siji Buagus ora jaman sing siji kaya ngene. Ane wis ya wis pesthi kok ora rasa ngrasani aku ndandang kono kowe minggah to kono aku tak nusul Kakang Ati nggih ku anggere akon Kakang Ati ninggal aku ditenono Kakang Ati Kakang kuku sing detak tresnani aku ning Dirgandara ya Kang nek ana apa-apa mbatino jenenge adimu sesuka sarana aku mesti teko Kang mesti teko. Samar pamoring sukma sinutmaya Sang Murbeng Rat Tung Tung
sihing tasih mawa buka sawegung sa ring delan yuan kanang mamuju ngori cengaya kengret jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu ngur gawe kaget durung anti panjenengan ingsun medhar pangandikan la kok ana sawijining nom-noman ingeng sowan ning negoring Magodo bocah nom padha kandhelan susah praptaniro ana ngarsane ingsun lan kowe kuwi sapa dene tanpa tinimbalan wani munggah ning datul ya negoring Magodo Nunamin pasang kaliman tabi tine bineng lo duni dumawain tawang tuwang sinun menai padu kondangu kalian kulo kulo menika wingking sangking pertapan jati sarono ingeng sudi mestani dateng kulo pun Bambang Sumantri wontine sowan kulo menika dados pengawak aning nalindring Maespati Prabu Sri Harjuno Sosrobau lulu dadi pengawak aning nalindring Maespati Sinuwun Prabu Arjuna Sasrabahu kasinggihan mekaten. Mugi dados neng kawuningan sinuwun. Nalika semanten Prabu Sri Arjuna paring dawuh kanen ngabdipun Bambang Sumantri bilih nampi nawala saking paduka Gusti kula sinuwun Prabu Citrasena ing Magodo. Bilih negari Magodo kinepung wakul binaya mangap. Nalindra sewu negari ingkang badhe ngayunaken ingkang inggih menika pepunden kula ing Magodo pun Dewi Citrawati tumuli sinuwun Prabu Sri Arjuna utusan kanen ngabdipun Bambang Sumantri kula ingkang dados pengawakaning nalindring Maespati kewajiban anundung dhateng Nalindra Sewu Negari miwah sak mangke ana tepi sayembara paduka Gusti kula sanata sinten ingkang saged nyingkiraken Nalindra Sewu Negari badhe pikantuk triman inggih menika putri saking negari Magodo Gusti Ayu Citrawati menapa ing sampun dipundhawaken Prabu Sri Arjuna menika kala wau tumunten kula istokaken dinten sak mangke kula sampun pepanggihan kan paduka sinuwun Prabu Citrasena kula ingkang badhe nyingkiraken Nalindra Sewu Negari ingkang ngepung negari Magodo namung kemawon langkung prayogi menawi kula nyuwun idi parilah paduka sinuwun Prabu Citrasena ing Magodo Gusti kula sinuwun Prabu Citrasena kagatri sang kapirang rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawono ya si tukang walang ati jagat Dewa Batara Sumantri wonten timbalan ing ngadhaw selagi akeh para nalindra-nalindra ingkang padha mleboni sayembara wae ora keduga mingkirake Ratu Sewu Negara para satra ingkang kondang sekti kalintang jayaning perang kabeh gagar wigar tanantuk karya
ewadene Siroso Malono ngatonake kesaguhanmu minangka wakiling Prabu Sri Harjuna Sasra. Sumantri Patemboyo ing Magadha ora pilih-pilih sapa ingkang nyingkirake Ratu Sewonegoro keduga mboyong lawan Mbak Yuku Kakang Mbok Ayu Citrawati. Ing mangkono ndak ilani sira metu ning sak jabaning rangkah negara ing Magadha. Sarta puru ana papan pernaing para narendra Sewonegoro ingkang padha mesanggrah ingkang kapandhikan Prabu Darma Wisesa. Yen to nganti sira isa ngundurake Ratu Sewonegoro boyongen Mbak Ayuku Kakang Mbok Ayu Citrawati. Prasta dhawuh paduka sinun Prabu Citrasena kula lan ana kula madhal pasilan. Ngestu padha dhateng dawuhipun Narendra Magadha surti teng ati-ati duga-duga digawa Bambang Sumantri. Sesumbar lindu bumi konjing kumaludo kuntur ketup lumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara jagat Dewa Bathara Yayi Dharma Yaksa. Ana dawuh mapa Kakang Darma Wisesa? Yayi Darma Kumbara, ana dawuh mapa Kakang? Yayi Darma Sucitra, wonten timbalaning dawuh Kakang. Reng, saja iki Ratu Sewonegoro jenenge nganggo Darma kabeh. Ana sing jenenge Darma Wisata ora ya ora ana. Darma Wisata ning ngisor kretek ora ana. Kretek ora. Apa iki pawongan nom-noman sing gawe geger pesanggraning Ratu Sewonegoro? Saka pangiraku pancen bener iki Kakang. Ingkang sumbar manguwuh-uwuh nganti aku kelawan Kakang Darma Wisesa metu saka jroning pakuwon. Walah dalah sugih kendel bondowani. Wani manjing ana ing pesanggraning pura Nalendra Sewonegoro. Kowe sapa? Takon karo aku utusaning Nalindring Maespati aku Bambang Sumantri. Bambang Sumantri, ya dasar para nyata. Luruh bagus. Wah. Wong bagus-bagus emane ditutke kirik telu. Lho, darani kirik ning. Meneng wae klethake ndase. Menungsa e kirik. Lho, iso omong. Le. Terwelu. Hai ratu lho, men ra urusan ngene menungsa padake kirik. Lho, iso omong sapa jenemu? Takon karo aku. Abdining Ndara Bambang Sumantri. Nala Gareng. Nala Gareng. Bambang Gareng. Bambang Gareng. Oh iya no, abdine nganggo Bambang. Sing dhuwur sapa? Bambang Petro. Bambang Petro. Iya, dasar para nyata. Abdine Ndara Sumantri. Sing mulih sapa? Joko Bagong.
kok beda dhewe to, Gong? Aku ora tau seneng padha. Bedani lho, Bambang. Emoh, tapi nganggo Pak Bambang, Pak Bambang, Pak Bambang tuku gedang. Emoh. Ya wis sakaremu, Bagong, Bagong. Prabu Darma Wisesa. Niatku pancen wis gembleng, nggonku bakal nyingkirake Ratu Sewonegoro Jongangsi gawe geger kahanan negoring Magodo. Mula Kang Sangka kuwi mumpung durung tekaning pati salah sawijining Ratu Sewonegoro. Padha mundur. Aja ngayonake marang Gusti Ayu Dewi Citrawati bakal binoyong Bambang Sumantri ana negoring Maespati. Wah, adalah sugih Kendel Bondowani. Sumuk nyawamu kuwi wani nantang karo Nalendra Sewonegoro. Seminggiro kakang sepiro kekuatane Bambang Sumandra mesti dadi seni-sening wadukku. Hak tadah kalo mongso ora sakakan gunem tanpa gunayo kaya paku sing bakal tekaning pati. Kula terus minggah koko Prabu bari kula ajar Bambang Sumantri kemewat gunemipun. Marat.
saking ngukai kok Den. Nek kekuatan itu sih menang sampean. Wong nyatane ratu sing sepisan wau mangantem segon sirah. Plotak. Kulo krungu saking ngriki. Iya Petro. Candak sirah jebleske lemah. Tus. Semaput dadi royongan. Ini kekuatan itu sih menang sampean. Ning perkara okay. Amerika sewu negara pirang-pirang kalah siji maju loro, kalah loro maju telu. Petro, nun. Mbok nek ngerti bendarane ngene iki diwangi. Ora mengkakean cangkem. Lah niku nyeritake, wah aku ora butuh cerita. Sing dadi nyatane. Ora gelem nyambut gawe. Nanti reng, belo aku ki abdi setiae. Tonton kekuatanku. Unek mati mati lo reng, mati bau wes. Nolo garing hati hati ke, ampun kuatir. Nek ming mungsuh ratu eh. Uye, eh. Pokoknya gertak dulu. Wah edan, kowe ya edan. Iki apa iso perang? Belo, aja ngena karo aku. Tanganku kemlawe ngene iki tiba nang sirahmu ra sikar dadi loro. Aja dunta. Wah, kowe wangi-wangi bendaramu mati ora iso modar kowe. Hop, jebleske. Iya. Candak jegloke lemah. Yes. Kowe dian edan apa? Oh, wo, wo, et. Nah, et sip. Yeah. Sip. Ya, ya. Oh, eh. Iki apa diku angel dicekel iki? Ora iso. Mantan cobat teh ayo. Iya, eh. Iya. Hop, hop, eh. Yes. Iyo. Melayu. Ada. Ambegane entek e. Ayo, maju legane ngati. Oh, eh. Iya. Hot. Oh, ah, wis candak set jegloke cit mati dening aku kowe. Eh, ampuh to ndasku. Tak kira watu e, watu cengelmu kowe. Kuwi mlentung ki. Ana wong nonton disaut dikeprukke. Nyatane ratune semaput to. Mampun mampun ora. Genti kowe, Gong. Ngadi aku. Aduh, ngadi. Aja mlayu. Waduh. Uyu. Wela, andang lemu. Iki adine. Wah, tak kira nek andang lemu. Adine nolo gareng ya yo. Mudhar. Meniki cah ampuh ora mengendahe ndo. Kakangmu mau sing cilik mau endahe ndo. Aku sing ora endah, wong gedhen awak. Aduh, hai! Hai! Wah! Dian gagang mempengtani ya. Terus leh, wah aku seneng dulu. Wah! Hai! Wait! Ayo! Wait! Wait! Loh, double! Ya, men! Tenang, Gong, tenang, Gong. Tenang, tenang, biar wis rada mumet ya. Piye gong piye. Mati we. Ono kawan arenge wangi bendarane mati mboko si aik. Iya. Hut hut wet. Iya. Iya. Wasiat. Iya. Hut wae. Iya. Wah. Gong. Gong. Gong ora ambegan. Gong. Mau nek ora kuat awake iki rasa gelut to, Le. Kowe kenapa, Gong? Kok ora ambegan? Tak juga kesega ya, Gong. Heeh. Oh. Ngelih to, Mas. Perang karo madang iki mumet ya, Truk. Ning karo tangi, ha, karo tangi. Wedan
gleneng tenan oke tenan. Pindah le. Ngapa e? Butane gede banget. Tak lawane. Aja, Gong. Aja, aja, ku kalah tenan nek karo kae. Ora masalah. Aku ora wedi kok. Terus aja tok awakmu ngitu. Tak lawane. Ora usah, ora usah. Kowe kalah ora wedi dijake cah jire ora. Kuwi jikur gede banget. Ya gelak limpah. Loh kok nyelip? Mpong Risang Sumantri. Nalika semanten mulat sakataing para Ralendra sewu negari. Ingkang samya ngepung Sang Sumantri sigra mundhut jempare ngarsa den dawahaken mring sangganing para Ralendra sewu negari. Krana sampun saged mboten saged meper mubal babaling karepson. Mulat Sang Sukasarana Kakang Adi aja Kakang aja aku ora bisa omong to Kang ora ngeluruk tanpa bala memenang tanpa ngasorake gege aja nganggo pusaka nek kowe ngetokke jejem-jem nganggre kleru lak buandem ngrikil jemparing engko kowe bakal mateni karo Rara Ratu Sewu Negara adiku diadiku Sukasrana pun kakang bingung kudu kepiye yayi kowe ora wis tak kandhani to nek kowe bingung kowe mbatino aku lala kowe kok ora mbatin aku kok kowe arep nglimpekke aku meneh ya Kang ora yayi ya mung pun kakang lali arep ngopo yayi kowe rasa bingung kok kowe ngadeko nang kekene wae mengko sing nibake daya kemandhen aku Raratu Sewu Negara kae tak gawene lumpuh mergo saka adimu kuwi tenan cah bagus iya Kang masa aku menipu mergo srawung ro kowe kae basa indrene yo tak kandhani soalnya ha iya menipu ki apa masa aku ngapusi karo kowe ora Kang aku gak ngapusi iya terus kepiye aku tak ndelik nang mburimu kok kowe rasa wedi ngene ana ratu teko sing nibani kekuatan aku Kang adikku diadiku Sukasrana mati aku iki dayane apa? Waduh lah kok dadi otot bebayuku kaya ilang ngobahke sikil wae ora iso iki kaya kena apa Kang waduh mati aku lah kok dadi sikilku lumpuh kaya ngene iki piye mati tenan aku waduh Sumantri aja pasang warat aku kok dadi kaya ngene iki piye Sumantri ampuh tenan kok. Ah, semo iso dating klumbruk. Heeh. Bojone dhewe digawe ngono wae apa, Truk? Amen ngopo? Men ra rewel. Ora tau rewel kok bojo kok digawe ngono dengkulmu mlocot ora. Ayo, kowe teluk apa ora? Kowe ora ngaku kalah karo Bambang Sumantri aja takon dosa ora tak gawe sedhi longgonmu nandang lumpuh.
nanging selawase urip wis ora ana gunane lehmu dadi Nalendra. Waduh, waduh, Bambang Sumantri aja. Aja aku nyuwun pangapura. Aku ngaku kalah. Yo, aku ngaku kalah. Yo, aku yo ngaku kalah, Bambang Sumantri. Apa buktine lamun Prabu Darma Wisesa sak wadya balane ngaku kalah? Sepisan kula mboten badhe wantun kaliyan Raden Sumantri. Angga kalih kula ngaturaken tandha yektos menawi kula kawon. Inggih. Inggih Raden, kula iki nandhang teluk kaliyan panjenengan. Kula ngaturaken putri Domas cacah 800. Mugi samangke kula aturi mboyong. Lan dados kukupanipun Raden Sumantri nggih Bambang Sumantri. Iso tak cekel ikang dadi gunemamu Prabu Darma Wisesa. Mboten sabab saking menapa? Nyataripun kula sampun nyak. Matur bilih kula sampun tobat nandhaipun Raden Sumantri. Yen pancen kowe wis nendang tobat sapirangan wadya balamu, Ratu Sewu Negara kon lunga saka negara Maguda bali marang papane dhewe-dhewe. Dene pandiganing Ratu Sewu Negara Prabu Darma Wisesa ndak kanthi sowan marang ngersaning Prabu Citrasena matura yen pancen kowe wis kalah karo Bambang Sumantri. Kanthi mengkono ana seksine Prabu Citrasena ngerti lamun Ratu Sewu Negara wis bisa dikalahake dening Bambang Sumantri. Nggih, nggih, kula nderek, kula nderek. Kau Prabu Darma Wisesa ingin dak kanthi munggah ngersaning Sang Prabu Citrasena munjuk atur lamun kowe wis kalah karo Bambang Sumantri. Iye, ngestaken dawuh. Malah samangke kula ge badhe nglarapaken pandeganing putri Domas cacah 800. Inggih menika pun kadang kula yayi Dewi Darmawati samangke badhe ngirit putri Domas. Sedaya badhe suwita dan manut dhateng pangrihipun Sang Sumantri. Iya, Prabu Darma Wisesa. Ayo ndak kanthi munggah ning Datulya Negaring Magodo suwan Sang Prabu Citrasena. Monggo, monggo Raden kula dherekaken monggo. Sampeyan kok guyang-guyu dhewe. Lala aku seneng, Ndra. Aku seneng pakaryane kakangku Kakang Ati wis bisa paripurna. Ning mboten saking sampeyan mboten bisa paripurna. Untuk kok duwe adi kaya sampeyan. Lala iya, aku wis sayang karo Kakang Ati, Ndra. Nggih. Kula yo nekseni. Pun jenengan sakniki ndelik riyen Kang Raka men sowan sinuwun Magodo mengenai iso ngukup putri Domas kali boyong Dewi Citrawati sampeyan aja ngetok-ngetok mengko ndak Kang Raka kagol atine. La la iya aku tak ndelik ya, Tru. Nggih. Sampeyan butuh duit mboten? Bebe piye? Sampeyan duit-duit mboten? Kula nyilih sik. Mengke nek pun Kang Raka pun sukses kula tembungke kula balekke. Koko aku wis ra percaya karo cangkemmu. Mudar. Sapa-sapa kok disili, sapa-sapa kok disili, Tru? Kene rung rampung keduk kana, kandang rung rampung keduk kene. Arep urip model piye kowe carane? Cangkemmu kok ora
Ya pun delik riko. Ya aku titip Kakang Ati ya, Dro. Nggih, kula wata-watani pun ampun kuwi. Ya, Pedro. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni maya angung wis anggeni maya Wisnu Pratinto om Bambang Sumantri wonten timbalan ing dawuh sinuhun ature patih ingkang kunjuk kelawan alindring magodo lamun sira Bambang Sumantri bisa ngasorake wadyabala Sewunegara menika ingkang dados bukti Prabu Darma Wisesa ingkang sampun kula beto mangarsa mangsanipun Prabu Citrasena. Eh, sinuwun. Sepinten kalawatanipun ingkang abdi pun Darma Wisesa kula nyuwun pamapunten. Kula sampun ngakeni bilih kula menika kawon kalian Bambang Sumantri. Mila sak mangke kula badhe ngaturaken inggih menika tandha anggen kula sampun kawon kan Bambang Sumantri tumunten Raden Sumantri kula caosi inggih menika bebingah wujudipun putri Dumas cacah 800 ing kapandikan rayi kula pun Darmawati. Ila dalah jagat dewa bathur ya jagat pangestu kula. Ya sinuwun ora dadi ngopo. Lan gandeng sira wis kalah kelawan Bambang Sumantri ndak jaluk inggalo ninggalake negara Magodo supaya negara Magodo katon ayem tentrem ora padha kuwatir sangganing para kawula negara Magodo. Iye ngestaken dawuh namung semanten kula ugi badhe anagih dhateng menapa ing sampun paduka ngendikaken menawi kula saged ngunduraken alindra Sewunegari saking negaring Magodo kulo kedah amboyong dateng ingkeng Mbak Yu inggih menika pun Gusti kulo Gusti Ayu inggih menika Citrawati sinuwun kados pun dimenggah pangandika paduka ingkang sampun kapireng dening jagat menika diweji nalindra Mekmarta Tama manggat kurda kota kaping Oh, Kakang Bu Ayu. Ono dawuh mopo Yayi, Yayi Citrasena. Jumbo kelana menapa ing sampun kula aturaken dinten sak mangke sampun boten saged selak malih. Bilih Kakang Bu Ayu badhe kaboyong sowan dhateng garing Mas Pati kinersakaken alindring Mas Pati Prabu Sri Harjuna Sosro. Ora bakal gawe tetel kan alindraning adiku Prabu Citrasena. Apa yang wis didhawuhake dening Nyai Prabu Mbak Yu mumung mung sak derma ndederek Nyai Prabu ala dalah menawi ngaten sak mangke paduka Kakang Mbak Ayu Citrawati kula aturi nderek tindhaipun Bambang Sumantri kaboyong dhateng negaring Maespati yen to pancen mengkono aku yo mung saguh yo mung muga-muga sak pungkurku saka negara ing Magodo Yayi Prabu enggal entuk tetimbangan yo Yayi Prabu mangke menawi
Raden Sumantri menika sampun mboten ginakaken putri Dumas ingkang cacah 800. Samangke kula badhe palakrama anut dawuhipun Kakang Mbok Ayu Citrawati. Banget ndadekake bombong atiku. Ingkang mengkono aku nyuwun pamit Yayi Prabu. Sembah kula ngendhalaken jengkar paduka. Sumantri wonten dawuh Gusti Ayu. Ayo derekno aku. Prapta ana ing negara Maespati Sumantri Sewawi Gusti Ayu kula dherekaken sinuwun kula nyuwun pamit ya sing ati-ati aja kaya becaci nek Bambang Sumantri. Ambar arum sangko sumo gembrang gembrang yen ngandika Sumantri kula wonten paring adaw kepiye munggung ngene bakal lumaku saka ing Magodo tekaning Maespati Gusti Ayu kula sampun kaparingan triman wujud rata saking ingkang rayi Prabu Citrasena. Mila dinten sak mangke monggo keparenga manpan wonten ing pakedonganing rata. Kula ingkang badhe angusiri lampahing rata prapting negaring Maespati. Sumandri apa ora luwih prayoga lamun sira kelawan aku mapan ana ing pagedonganing kreta. Tumuli mengko dawuh kelawan kusir saka negara ing Magodo. Dosa menapa ing badhe kula sandhang. Jer paduka badhe kinersakaken dening Sang Prabu Sri Arjuna Sasra. Kula wantun tunggal sakrata kan paduka Gusti Ayu. Tanwan dimangke kula badhe pikantuk dedusan saking Prabu Sri Arjuna. Monggo paduka latri manjing pagedonganing rata kula ingkang mapan wonten ing pakusiran ingkang abdipun Sumantri ingkang badhe ngusiri tindak paduka Gusti Ayu Citrawati. Ganti gambar wong liya, Gong. Sesuk, sesuk. Antel mencerat. Senengane kok omongane. Yo, ayo, Nes. Ruh.
ini hati-hati ora diku sembrono iki panutan. Heeh. Oh, oh. Kang Limo pu niki. Langsung ngidul. Ngidul nanti. Ngawur orang ngetan. Oh iya ya, Gong. Orang ngerti arah iki rasane aneh-aneh. Iya. Ngetan. Heeh. Arep muyuh ngetan madhepe urang ulon, ulon iki keblat. Iya. Ngalor iki Gunung Merapi. Waduh, muyuh kok akeh peraturane. Andene kowe mau ki madhep ulon, nek terus tak inggokke ngalor. Sing tak inggokke apane? Cutuk ndasmu kowe tok nang. Penyakit ora. Yo, Mbak Orisa. Suarane iki jan popok meh padha kabeh ya, Gong. Heeh, suarane lho. Mreng para sesemang. Ha iki semene iki meh popok padha kabeh kok, Tru. Heeh. Suarane lho. Ha iya, iya. Ngerti. Jejere ayo. Aja padha ada beda yuk. Ditinggal ke nah ini udah suara panggung nah ini mau wondo yuk. Terus jejere rukun rukun Islam niku. Ayo. Sahatate Kang Ongko. Kang Ongko masih tetep podo karo Agnes karo Orisa. Terus Ayu Kang Ongko loro iki ya isih meh podo iki. Salat ayo suarane jan meh podo kabeh angel dibedakke iki kidang apa ya. Wong rembug swara kok doting cekiki ora. Salat. Nah, iki Wayu iki malah ketoke meneng ning gedhe dhewe iki swarane. Gemlonggor kene. Den. Coba ora percaya tenan. Dene kangka. Ngantil ora. Telu suarane bas kok iki meso sopran apa apa reng meso sopran meso sopran iki swara apa swara kok meso sopran iki lho sing suarane gedhe iki lho tenor tonar tonar iki apa Gom terkenal iki lho tenar kok tonar yo iki yo pasti iki tuwa dhewe malah cilik dhewe suarane iki. Ramadan. Ramadan nindak napa sa? Bali ngak Bali ngak ngulan. Kepat ya. Bali meneng ulon ping 5 ngibadah haji ping 5 ngibadah haji Bali ulon meneng
koni islam sam porno. Ya, di anu, di apa jenis ini? Di bareng ke ya, Tra? Ya, mungkaro ngepas ke jan. Jam. Tak guna. Nang ning nang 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 dung dung ding dung ding dung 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 nang ning nang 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 pindah UGM nang UGM pindah SMA Muhada nang orang gileleng aku. Yo mangga. Ya. Yeah.
kepiling wis diaturake reng ah. Truk. Nah. Kelitane Ndara Bambang Sumantri wis mlaku kae lho. Wis mlaku apa, Gong? Wis mlaku. Kok ora weruh aku. Kuwi nganti ketinggalan dukane Ndara Bambang Sumantri. Iya. Langlang ing triya mangu, mangu mangungkung. Moncar ong tinon ler kakonang surem soro tetan badang kasoran bacaring purnameng gekono dasari mongso katigo ing Gusti Ayu kingi menopo maduko anjawil dateng kulo tumuli kerito kulo kendelaken wonten telengging mono Sumantri kulo wonten maring adaw gumono mosek petunganku lawan Sira Bambang Sumantri gumun setahun jenggleng serendeng ing atase sira iku mengamnak brahmana saka ing jati sarana nanging bisa lan keduga mundurake ratu sewu negara nguka putri Domas cacah 800 mula bener yen to sinuwun Prabu Sri Arjuna Sasra Bahuta muli utusan kelawan sira mbok menawa panjenengane wis ngerti marang sepira ta jero cethek ing kadigdayanmu pekasan utusan kelawan Bambang Sumantri malah saka petunganku durung karuan yen to Prabu Sri Arjuna Sasra Bahuta keduga ngundurake ratu sewu negara ingkang nyata debya surasekti Bambang Sumantri Gun mubos ngukup kamenangan satemah boyong marang Citrawati lan putri Domas 800 cacai. Apa urano krenteking hatimu samengko nedya nyoba marang kaprawiraning sang Prabu Sri Arjuna Sasrabahu. Sabab wong kang jajal marang katrimaning urip kuwi diwajibke dening panguwasaning dat kang murwengdet. Apa ora jeneng saya kuncara apa ora jeneng soyan jayeng bauna namun Bambang Sumantri kedugolan bisa ngasorake kasektening nalindro ing maespati Prabu Sri Arjuna Sasra Bahu Bambang Sumantri bingung bingung penggaling sang Bambang Sumantri nalika semanten midhanget pangandikanipun sang Dewi Citrawati parandining mangke puguh jiwa kasatrianipun sang Bambang Sumantri sigra kumangkon wijiling pangandika sang Sumantri konjuk dalan Dewi sang Citrawati Gusti Ayu namung sak derajat kula kemawon kula wantun badhe ngembari dhateng panguwasipun Nalindra Prabu Sri Harjuna Sasrabahu ngibaratipun kadidene cecak nguntal cagak cebol gayo wulan wuto ngitung lintang tangeh kelakone cepak murungi kula mboten rumaos sak timbang sak babak kalian kridanipun sang Prabu Sri Harjuna Sasrabahu wis ndak kandhakake ngarep yen to menungso diwenangake nodi marang katrimaning urip
adine ora samupuguh ora kepengin nindakake apa sing tak kandhakake ya ora dadi ngopo jeriki mau mung iku pertikelku sarta apa ingkang dadi gegembolaning rasaku ndak aturake marang sira Bambang Sumantri ewadine Bambang Sumantri ora kersa nampa kelawan kang dadi aturku ya wis ora dadi ngopo ya mung muga-muga iki mau kabeh dadi petunganmu Bambang Sumantri. Monggo Latri Manjing pagedhaning rata badhi kula gelak lampahipun kripta prapting negari Maespati Gusti Ayu. Panotya yutana ngambar arung. Kelap katon lir kincanging risang mawe kandung sabaran katulu wukir moyak mayek saking dias baliwu Bambang Sumantri Gusti Patih Suroto kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju ya tak tompo gawe gedhening atiku ora liwat pangestu nikmate Suroto tampanono kula pundinggo jimat paripin dayano ning kasantosan Sumantri wonten timbalan Gusti Patih nampa dawuh pangandikaning Sang Prabu Sri Harjuna Sasarbahu kinanya titekake kelawan laku jantramu gone nundung Ratu Sewengara sarta Hambayong Dewi Citrawati piye Sumantri entuk gawe apa ora pangestu paduka sedaya Nalindra Sewengari sampun kundur wonten papanipun piyambak-piyambak ingkang abdipun Bambang Sumantri ingkang saged ngunduraken Nalindra Sewu Praja malah sak mangke kula atrine dipriksa piyambak wonten ing pagedhonganing rata wahananing rata lenggah Sang Dewi Citrawati ingkang badhe kula pisungsungaken dhateng Gusti kula Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabahu Gusti Pati wilajar Sumantri, Sumantri. Nyoto prawireng ayudo. Ora mung kandhep ana ing gunem nanging dadi pakarti kabeh iki dadi aturmu marang ngersaning Prabu Sri Arjuna Sasrabahu. Morayuta kanthi enggang larapno Dewi Citrawati kunjung ngersaning Sang Nata ing Maespati. Nyuwun mangapunten Gusti Pati. Menapa dipun keparengaken kula badhe munjuk atur ya piye? Saderengipun kula mlebet tapel wates negaring Maespati mugi keparenga sak mangke kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng lan Gusti Patih Suroto kowe bakal njaluk tulung apa Sumantri nawala menika kula aturaken kula aturi ngunjukaken resanipun sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabahu lho malah kowe atur nawala kan sinuwun Prabu Maespati mugi ya Gusti Patih kepareng ngaturaken nawala menika kunjuk kelawan Sri Prabu Arjuna Sasrabahu. Isine ing nawala apa? Mangke menawi paduka sampun ngabiyantara ngersanipun Prabu ing Maespati paduka badhe prisa piyambak. Walah dalah. Yo, yo Sumantri. Bakal tak larapake nawala marang sinuhun Prabu Sri Arjuna Sasrabahu kula sumanggaken dhateng paduka Gusti Pali. Kaya ngapa wujuding nawala? Thank you.
alukon lagune nglekas lukita linuting kidung kadung katereng hamomong memangun manah rahayu ing pati Suroto wonten timbalan sira sira ingsun utus ngawat-awati lakuning Sumantri sarta metuk balining Bambang Sumantri teka sawanana ing Datraya Negara ing Maespati ngaturake nawala Suroto iki nawala piye nalika semanten kula sampun pinanggih kalih abdipun Bambang Sumantri lan aturipun Bambang Sumantri piyambakipun sagah lan kasembadanan undung Nalindra Sewu Negari tuwin Bambang Sumantri saged ambuyung Dewi Citrawati namung kemawon mboten badhe sowan ngabiyantura paduka menawi kula mboten purun angaturaken nawala ingkang kunjuk ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun yen mengkono iki nawala saka Sumantri kasinggihan mekaten monggo kula aturi nyurasa lebeting nawala lan kula nyuwun dawuh saking paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabahu iya Pati Suroto moro dak waose nawala saka Bambang Sumantri gunjang ganjing langit kalap-kalapaton lirgin sanging risang mawe gandrung ing kocap kacai itu nalika semanten wosi nuroso isining nawala dening Prabu Sri Harjuna Sasrabahu tanono lian kejawi amung layang penantang saking Bambang Sumantri parandening mangke Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabahu amung mesem ing wardaya nata ing Maespati Suroto wonten timbalan sinu apa ingkang mapan ning madyaning tulis wis ingsun suroso lan ingsun ngerti apa kang dadi karepe Bambang Sumantri ayo wong nganti ngasorake derajating ratu Maespati Suroto wonten timbalan busana kaprabuning sun ingsun paringake kelawan Bambang Sumantri lan dawuhana kinen ngagem Bambang Sumantri nggone bakal mapakake marang Nalindra ing Maespati Pati Suroto Pati Suroto ya Sumantri aku ora ngerti apa kang dadi kekarepaning Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabahu sawise nyurasa nawala ingkang mbok aturake marang panjenengane malah aku didhawuhi supaya ngaturake busana kanalindran Bambang Sumantri wonten dawuh pangandikaning Sinuwun Prabu ing Maespati busana iki wajib sira agem supaya aja nganti ngasorake drajate Nalindra ing Maespati Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabahu nun ngestaken dawuh Gusti Patih netraning nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter
kene donganing kong lirwowo sing pene banco ing sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Sumantri ora pantes sira nganggo busana kalalindran teko nyembah sesidokan kelawan ratu ing Maespati. Ayo ngadeka jejeg tan prabeda kelawan Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Ingsun wis nyurasa kabeh isining tulis kang mapan ana ing Nawala Bambang Sumantri. Apa kang dadi kekarepanmu bakal tak ladeni Bambang Sumantri. Sedaya ingkang kula tindakaken saderengipun kula ngaturaken sepinten kalepatan kula diagung pangaksama paduka Sumantri aja wigih ringa-ringa marapa kang dadi kekarepaning Bambang Sumantri bakal diladeni dening Nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna samangke badhe kula aturaken menapa ing sampun pikantuk dening Bambang Sumantri ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun menawi paduka kedugi saged angasoraken kridanipun Bambang Sumantri. Sumantri, matno sastra jendramu wateken aji jaya kawijayanmu. Aja nganti tumangsuh nggone matek aji jaya kawijayan. Ayo, neng kene ditemtokke sarta bakal ora kuciwa nggonmu jajal marang kapriwrening Nalindring Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Sumantri, thank you.
Lendur Bambang Sumantri kandhe yudhane dening Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Nalika semanten enget lamun kinantenan pusaka dening Sang Suwandagni. Wujud senjata cakra kumitir punang senjata cakra den lepasaken wani dening Sang Bambang Sumantri. Angener Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Kendel datanmu bah datanmu sik sumurup lampahing Kyai Senjata Cakra pamunaing satru sekti pusaka ampuh kagilo-gilo tanggaping gatri Sang Arjuna Sasrabahu sidra mantek aji mantram tiwikrama ical wujuding nata ing maespati ana buta sak gunung telung gunung pitung gunung ngebai jagat. Wis dadi brahola Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabahu nalika semanten mulat lampahing senjata cakra eling-eling tindhing Sang Hyang Bathara Wisnu senjata cakra ing nalika semanten arsa tumama mangganing Sang Sri Arjuna Sasrabahu mulat wis wujud brahola ora sak papak sak kridaning Sang Sri Arjuna Sasrabahu parandhering mangke senjata cakra manjing kancing glunging Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabahu. Ayo Sumantri. Wis dadi kaya ngene. Kowe arep apa Bambang Sumantri? Ayo ketokno kasudebianmu aku ora bakal wegah Sumantri. Sinuwun matur ing paring kawelasan dhateng Bambang Sumantri. Patanipun Bambang Sumantri ingkang abdi pun Citrawati ingkang nyuwunaken pangapunten. Sepinten kalepatanipun kula ingkang nyuwunaken pangapunten sinuwun. Mesakaken dhateng ingkang abdi pun Bambang Sumantri nyatanipun sampun sembodo minangka dutanipun Alindra ing Maespati. Menapa paduka badhe wentala dhateng abdipun Bambang Sumantri gumaregel penggaling Sang Nata Prabu Sri Harjuna. Wah. Sanggan sing langit kelap-lapaton lirgin sanging risang mawe gandrung Yayi Dewi Citrawati kula namung saged
pasrah jiwa raga dhateng paduka sinuwun. Iya. Apa ingkang dadi aturing Siadi wis pun Kakang Tompo Sumantri kula wonten paring adawuh sinuwun. Apa to sababe dene nganti mengkono gregeting ngosi ing atimu kepengin nyoba marang kekuataning Prabu Sri Harjuna? Sinuwun boten babar pisan kula wantun angias dhateng paduka. Nang mugian dadosna ing kawuningan niat kula ingkang kados mekaten menika kala wau sinurung hanjagi dhateng kanalindran paduka. Sampun ngantos dipun raosi dening para kawula. Sampun ngantos dipun raosi dening para nayaka ing atasipun Alindra badhe mengku garwa. Teka mboten bidal piyambak amupa sayembara namung utusan dhateng lari parden kados kula. Samangke sampun sami priksa bilih jatosipun sinuwun Prabu ing Maespati menika tuhun Alindra ingkang jagat tanpa tindanging bab kadidayan. Sedaya niat kula namung badhe anjagi dhateng kanalindran tuwin. Derajat pangkat paduka Gusti kula sanata ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Aduh Sumantri. Ya to yen pancen kabingeng dadi aturira. Pancen marentul sokol legetaning ati ingkang jero. Sayekti apa ingkang sira tindakake ora gawe banger bacin asmaning Nalindra ing Maespati. Nanging malah saya gawe kuncaraning Nalindra ing Maespati, mula sira bakal ingsun nugroho. Bakal ingsun paringi ganjaran Sumantri Seksenono. Sira bakal lingsun dadiake warangka ing Maespati patih jero ya kuwi Bambang Sumantri dene patih Jaba Diasta dening patih Surata Bambang Sumantri. Wiwit dina iki sira Sumantri ndak paringi pusaka asma patih Suwanda ngestahaken dawuh paduka Gusti kula sangata. Sinuwun mugi dados ning kawuningan ingkang sakmangke kula sampun dados kukupanipun Alindra ing Maespati. Saha tanwandi kula badhe njajari lenggah paduka minangka prameswari namung emanipun jebul wonten satunggiling kelangenan kula ingkang sakmangke supe kula boyong wonten negari ing Maespati lan boten badhe saged kelampan menawi kula boyong piyambak. Sinuwun mugi paduka kersa ambedhol Taman Sriwedari saking Magodha pernahipun saking Gunung Nguntara kapindhah wonten ing Maespati. Sinuwun Patih Suwanda. Niki namur kawula wis seneng. Sampeyan sak niki wis duwe derajat pangkat wong nomor loro teng negara Maespati. Kekasih Gusti Patih Suwanda. Kabungan nugraha sing sampeyan tampa kok sampeyan kok kembeng-kembeng netrane. Gagang Semar ora leren-leren. Gusti ku ingkang sinuwun ingkang nyoba marang Bambang Sumantri. Pripun? Ingkang sekawit aku didhawuhi mboyong Dewi Citrawati ngasorake wadyabala sewu negara. Mongko ora kena mateni siji wae Nalindra sewu praja. Bareng wis kelakon mboyong Dewi Citrawati. Kakang, aku kadhawuhan mindah Taman Sriwedari saka Gunung Nguntara. Prapteng
negara ing Maespati apa ya iso nglakon lan bisa sak bisa kasembadan ing atase kon mindah taman ora ana godhong siji wae ingkang gogrok aja nganti ana yating werksa ingkang pedhot Kakang Semar aku kuwi dudu dewa aku ming menungsa lumrah Kakang Badranaya Kakang Adi yok nangis napa Kang? Kakang Adi nek nangis aku melu sedih lho Kang aja sanaja nangis Kakang Adi. Kakang Adi aja nangis kakakku melu sedih. Suka srana. Apa Kang? Mung kepengin dadi nayaka wae. Lah kok malah kaya ngene kahanan sing dak lakoni. Lah kowe kena ngapa? Kowe kena ngapa, Kang? Sang Prabu Sri Harjuna Sosro bau dawuh karo aku. Lah ya dawuh apa? Dawuh. Aku kono tepi kewajiban ingkang ora bisa dak lakoni. Lah kok iso? Mergo aku didhawuhi mindah Taman Sriwedari saka Gunung Untara ing Magodha prapteng negara Maespati aja nganti ana godhong siji wae ingkang gogrok sarta aja nganti ana yating werksa ing taman ingkang pedhot suka srana piye kakangmu iki ya kakangku ngapa aku ra iso ngelakoni suka srana weneng aja nangis to Kang kowe aja nangis Kang aku nangis mergo nangisi kahanan uripku kahanane ora apa-apa kok sampean ampun gawe lega lho ampun ming nyem-nyemi penggali kang roko nek kakang ora iso mindah Taman Sri Wedari nggo ngopo nggawa aku apa kowe iso Sago durung iso dipestekke selak mbok menawa iso Taman Sriwedari kuwi gedhe suka srana aja kaya ngono selagine kakangmu bae ora iso kok kowe arep sago gegere lu si jalma tan kena kene raya kakang lenggah nang kene rasane endi-endi ya Kang iya Raja tekan ngendi-endi? Ora. Ya? Iya. Rasa alasan mancing barang ya. Iya ora. Taman Sriwedari tak pindahe, Kang. Apa kowe iso? Tontonen nek nganti ra iso, aku aja tok anggap adikmu, Kang. Sigra patrap semedi Sang Suka Sarana ya Kang Suka Srana nalika semanten arsa mitulungi Kang Raka Bambang Sumantri riwusnya semedi Taman Sriwedari den ubengi kaping 3 sinambi sukunipun dipun gejlokaken wonten ing Bantala sinandak punang Taman Sriwedari
dinangkat dening Sang Suka Srana Del dadi ucat kang samya tumingal. Adiku Suka Srana, ora ngira yen to si adi darbi kabisan sing kaya ngono. Suka Srana, aku matur nuwun ya yayi. Bapada-pada, aku neng ngusung taman ki awakku lulungkrah kabeh ya Kang. Iya, ora maido cah bagus. Iya Kang. Wis kana kowe gegek matur Prabu Sir Sri. Sri Arjuna Sasrabau, nenek Taman Dewedari wis tak pindah nang Maespati, Kang. Iya. Ngono ya, Kang. Aku matur nuwun Suka Srana. Ora apa-apa, wong wajibe aku ki sing enom ngabekti karo sing tutuwa kok, Kang. Iya. Aku tak matur Prabu Sri Harjuna Sasrabau Suka Srana. Kraos sayah Sang Suka Srana. Sak pangeripun Bambang Sumantri sigra sumendhi wonten ing wreksa ageng tilem Kepati Sang Suka Srana. Sumantri, berkapaestu paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kula trini dipriksa Taman Sriwedari sampun pindah wonten ing negaring Maespati. Yayi Citrawati wonten maring adhawuh. Mara titi priksana yen pancen ana godhong siji ingkang tiba sarta ana oyot ingkang pedhot. Matur marang panjenengan ingsun Sumantri bakal ingsun paringi pidana. Nggih ngestaken dawuh sinuwun. Sigra niti priksa Taman Sriwedari Sang Dewi Citrawati. Nalika semanten leledhang madaning taman sinambi amethi sekar-sekar ing nganggo ndarum parandiring mangke dadan Prayitna. Nalika semanten Sang Dewi Citrawati dupi sumurup Sang Suka Srana gumlethak wonten ing oyoting wreksa ingkang ageng ngorok sesenggoran sinengga menika bangsaning lembut jlo Kepati mlajar kapiyanteng Sang Dewi Citrawati. Citrawati ya gene mlayu-mlayu pasuryanmu katon pucet. Ana apa Citrawati? Sinuwun mboten kanthi kanyono-nyono.
menika kula niti priksa telenging taman jebul pinanggi pun wonten satunggiling buta bajang ingeng pasuryanipun gegirisi ngregeti wonten telenging taman sinuwun kula mboten badhe purun mapan telenging taman menawi buta menika tasih mapan wonten telenging taman sinuwun. Mantri ingsun ora kepengin ana wujuding jalma ingkang ora sak lumrahe mbuh wujud berkasaan mbuh wujud lembut apa meneh wujud ring yaksa kudu sira sirnakake saka jroning taman kudu mbok mateni wewujudan ingkang giri godha kelawan bendaramu Gustimu Citrawati Sumantri ingsun paringi pusaka. Pusaka iki ageman kinarya srana mateni buta ingkang mapan ana ing telenging taman. Sumantri. Sang Sumantri wis rumaos. Bileng kang mapan telenging taman nengging kang rayi Sang Suka Sarana ya Sang Suka Srana. Mila kamung kendelan kemawon tinimbalan ingkang nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Ewaya ing pambudi bingung liwong bingung penggaling Sang Sumantri. Datan kawiyos sing pangandikanipun Sang Bambang Sumantri amung katingal dilewaran ing mloh ingkang nelesi wonten pasuryanipun Patih Suwanda mangkono wijiling pangandika Sang Prabu Sri Arjuna. Patih Suwanda Bambang Sumantri ing atase sira ingsun timbali tanpa kumecep Sumantri Suwanda Patih Sumantri sendika ngestaken dawuh sinuwun. Bar pisan kudu sing lakone lakon ingkang persasat abote kaya wong nyangga bumi Sukasrana lha kok dadi kowe ora lunga saka taman malah kawanguran dening Gusti Ayu Citrawati Sukasrana adhiku Sukasrana. Ngorok sesenggoran Sang Suka Sarana nalika semanten datan wanuh lamun ingkang neraka wis nyaketi papanipun Sang Suka Sarana anggenipun nendra wonten lebeting taman Sri Wedari parandene mangke gathuk ing raos sing mboten saged dipun sirahi Sang Suka Sarana kan Bambang Sumantri ingkang ngeroko wis praptong taman Sriwedari gregah pungun-pungun Sang Sukasrana kaget sumerep ingkang ngeroko tawang-tawang tangis. Kang, engko
kok nangis meneh ki ngapa? Kuku kowe entuk dawuh saka Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabahu apa? Suka sono adikku. Aku pancen entuk dawuh saka sinuwun Prabu Sri Arjuna. Dawuh apa, Kang? Kakang Susumantri kon ngapa? Kusono piye? Kowe turu neng Taman Sriwedari. Gusti Ayu Citrawati leledang jroning taman. Pengen nitik kahanan ing taman nanging bareng weruh Si Hadi Gusti Ayu Citrawati jelek-jelek kami gilan. Banjur wadul karo Gustimu Sri Arjuna Sasrabahu dawuh karo aku. Dawuh apa? Ngomong ge ora karo nangis to, Kang? Dawuh aku. Aku diparingi pusaka curiga. Sumantri buta bajang sing eneng taman kudu mati Sukasrana. Alah, dadi kakang tekan kene didawuhi karo Prabu Sri Arjuna kon mateni aku ngono ta? Iya, Sukasrana. Ya nek ngono mbok iya. Mbok iya piye? Kang, aku urip ana ing alam donya kuwi wis tau diparingi ngerti karo bapak. Nenek wong urip ki ora langgeng, ora langgeng. Tegese bakal manjing alaming pepati manut kudrat lan dalane dhewe-dhewe. Mongko dalanku mati kudu kaya ngene ya tak tampa kok, Kang. Ora aku ora mangkel karo sampean. Aku ora seserik karo sampean. Nek pancen lakune ngono, mbok ya tok patene. Aku ora apa-apa, Kang. Wong bakale menungso sesuk ra ya do mati kabeh. Aku ora mentolo. Aku ora mentolo. Mbok menawa kewajibanku neng jagat wis rampung. Dadi aku upama mati kuwi uripku wis sah. Mula jenengku Sukasrana. Suka kuwi seneng, sarana kuwi lantaran. Aku dadi lantaran kabagyaning kakangku tuwa. Aku ora apa-apa, Kang, tenan. Aku ora serik karo kowe. Aku ora mangkel karo kowe. Wis pusaka kuwi disuduke wetengku gendang gek ora apa-apa, Kang. Ora bakal iso nglakoni iki pusaka ingkang kaparingake Prabu Sri Arjuna marang aku Sukasrana. Lelah iya, apik ngono kok. Wis ndang disudhutke wetengku aku ora apa-apa, Kang, tenan. Aku ora mangkel karo kowe, aku ora nesu karo kowe. Malah
aku matur nuwun dene patiku diuntapke karo wong sing wis tak gawe seneng karo wong sing tak gawe bunga atine ya kuwi kakang ati. Aku ora iso nglakoni Sukasana. Kowe adikku. Kowe adikku. Ah, andel ora, Kang. Lelala kae Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabahu malah wis tekan kene. Engko kowe didukani lho, Kang. Sukasana. Sukasana adikku, Sukasana, kowe ngapusi aku, kowe ngapusi aku, meng butuh nelapke kakangmu, Sukasana adikku. Kakang Ati, kabeh mau tak lakoni mergo aku tresno karo kowe, Kang. Kowe aja sengit karo aku. Iso saka gedene katresnanku karo sedulurku tuwa. Nganti tak ikhlaske patiku kanggo kabungan lan kesenengan ning ratimu, Kang. Ning pomo dipomo ya Kang, aku mau munggah swarga nek ora bareng karo kowe, Kang. Sumantri, apa wis bisa mati buta bajang ke ngegiru kelawan Gusti Muayu? Oh, sinuwun Prabu. Sedaya menapa ing sampun paduka dawuhaken. Nyatanipun sampun kula tindaken kanthi ikhlas sing manah kula. Kenapa katon kembeng-kembeng netramu? Sira matur kelawan panjenengan ingsun. Sinuwun. Kamukten ingkang kula raosaken derajat pangkat ingkang sampun sinandhang dening ingkang abdipun Sumantri. Sohanggen kula ngraosaken mukti ngawi bawa Nyokrawati mbau dendha jebul sangganipun boten entheng. Kula kedah negakaken dhateng kadang kula pun Sukasana. Sapa Sukasana buta bajang ingkang mapan wonten telenging Taman Sriwedari menika kadang kula taruna sinuwun. Sumantri, satemene sakabeh uripun ing alam padhang sayekti kabeh bakal nampa coba. Kaya ingkang sira lakoni pacoban ingkang tumanduk kelawan sira Sumantri sayekti abote kaya dene wong nyangga bumi. Nanging kabeh ingkang wis sira lakoni sayekti dadi katondo nggonira njunjung derajating Nalindra ing Maespati lan ngatonake nggone dharma bektining Sumantri ingkang jagat iki tanpa timbang. Hati suwondo ingin wis klakon ora perlu digetuni. Ayo ndak kanthi manjing negara ing Maespati sira ndak sengkake ngalugur sun biyawarake mring sagung para kawula. Yen to sira wis entuk pangkat ya kuwi pangkat patih jero ana ing negara Maespati kekasih Rekyana Patih Suwondo Sumantri.